Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah duit dunya tak kena. Cek wong sing aku seneng, cek ora seneng. Wali sugih ge kathah, wong kafir sugih ge kathah. Wong saleh sugih ge kathah, wong fasik bos-bos narkoba sugih ge kathah. Tapi wal ilmu la utihi ila man uhib. Tapi kalau ilmu agama maksudnya tidak saya kasihkan kecuali pada orang yang saya senang. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Innal ladzina sak temene wong akeh yubayyi'una kang berbeat sapa ladzina. Beat niku akad utawi komitmen teng satu hal disebut napa? Beat. Terus niku jenenge akad. Akad itu bundelan napa? Bundelan tali sing kuat disebut napa? Akad. Jadi akad be yang mengikat be. Nah beat ning Kanjeng Nabi berarti hubungannya jeneng Nabi itu terikat no? Terikat kokoh. Jadi apa akad apa be. Terus sesuai mursyid kepengen keren terus sidik-sidik menapa beat. Mate no. Nah sekarang nurut neraka no. Nah ra nurut Nabi neraka. Nah nurut mursyid ya menapa. Menawa neraka menawa ora. Nek jelas sing mesti iku beat niku asal usule iku sahabat diminta komitmen mati urip nderekno Kanjeng Nabi di posisi yang sangat potensi bahaya. Kok pas itu dikepung tiang kafir. Nah, corong Jawa itu marani kandang macan. Nabi itu lemah. Sekarang posisi kadung ning Mekah, paham nggih, badhe umrah, paham nggih. Dikepung wong kafir mboten beto napa senjata. Nah, itu taruhannya kan nyawa no. Tapi meskipun posisi seperti itu, mereka tetap beat senang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini senang Nabi gampang. Solawatan tiga panggung sangoni, pengajian jadi tiga panggung sangoni, nggak semaan tiga mik disangoni. Kadang ya payu, jadi mantu nih bar. Hari ini repot no, repot. Innal ladzina satunu ngaka yubayyuna kang biat sapa ladzina ka ing sira biat ridwan kelawan bi'ah ridwan bil Hudaybiyah ana ing daerah Hudaybiyah. Bi'ah sing ning Ridwan ngene utang daerah Hudaybiyah diarani biat ridwan. Mergo taruhane sing nglakoni tenan niku diridani Allah. Laqad radhiyallahu 'anil mu'minin. Terus sing melakukan itu untuk standar untuk status nomor ridwan diridani Allah. Inna ma yubayyuna mestine biat sapa ngake Allah ing Allah. Orang yang berbiat pada Nabi itu sama persis dengan berbiat ning Allah Taala. Kok Nabi ra ngarah salah napa? Ra ngarah salah. Tapi nek biat tembe ketua geng, ketua suku niku ora mesti bener, ora iso jaminan inna ma yubayyu nawa. Wa tidawa inna ma yubayyu nawa nahwu mayuti rasulullah faqat atau Allah. Mante sapane wong yuti ku taat sapa man ar-rasul ing rasul mesti faqat atau monggo apa teman-teman taat sapa man Allah ing Allah. Karena rasul itu maksum, tidak mungkin salah, maka aturannya jelas siapa yang taat rasul berarti taat ning Allah. Tapi selain rasul itu ya ndelok-ndelok ya kadang ora tepak-tepakan no. Tepak-tepakan. Ya atas nama santri, atas nama adat santri itu terus dia wajib husnudzon, tapi tetap baik gak ngarah menggantikan posisi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetap namung Rasul sing ono jaminan majutir Rasul faqad atau Allah. Ya tuwa ifaqa aidihim utai kekuasaane Allah faqa aidihim sandure kekuasaane wong-wong akeh. Wong akeh alati kang bayau kang padha biat sapa wong akeh pihak lan bi'a annabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Huwa dimaksudi kadang yo aneh. Huwa maksudnya aneh ngeten umume ulama. Napa umume ulama niku ngartekno ngeten. Orang Nabi kan saat itu posisi di Hudaybiyah. Posisi di mana? Terus Hudaybiyah sekarang termasuk mikot. Ya, di kawasan Mekah itu mikot kan ada Tanim, ada Jironah, ada Hudaybiyah. Kalau riyen nanti mikot saking Hudaybiyah aja ya. Saya pernah sama Hasan itu itikaf apa mikot saking Hudaybiyah. Duwe so terus melarat. Wae pokoke nggon mikot paling elek iku Hudaybiyah. Romana. Nabi itu kan niatnya umroh tidak perang sehingga tidak bawa senjata, jumlahnya orang juga enggak besar, enggak ada niatan perang. Terus dikepung wong kafir bersenjata.
Nah karena supaya Nabi itu enggak takut, cara lahir Nabi bin Rawedi, sahabat Rawedi dinasehati Allah ya duwahi fawqa aydihim. Jadi kekuasaan Allah itu di atas kekuasaan mereka semua sing kepengin nglawan Kanjeng Nabi. Dados umume mufassir niku ngoten. Napa umume mufassir ngoten. Imam Suyuti boten mringatekno kekuasaane Allah iku sak ndure kekuasaane sing biat-biat. Maksude pokoknya artinya ngono iku Allah pirsa nek kowe biat mbek Nabi wis tak bijape. Maksud itu oleh ngerteni iso ngono. Kan aidihim teng mriki orang baik ngene maksud itu aidihim allati bayau biyan Nabi. Iku wong apik ta wong elek? Wong apik napa? Wong napa? Apik. Lah sing biat iku diridani Allah. Tapi umumnya ulama iku ngertekno gak ngono. Iku tasjek ngendelno Kanjeng Nabi ora wedi wong kafir. Mergo ya duwa foko aidihim niku umume ulama ngertekno ngoten. Umume ulama ngertekno maksud boten. Apa? Tangan-tangan sing biat Kanjeng Nabi iku Allah pirsa. Lah Allah pirsa iku bahasa Arab ya duwa foko aidihim rada ruwet nanya. Wa ta'ala mutaliun dat sing ningali ala mubayati mengatasi biate wong-wong sing bayau. Paham nggih fa ijazi mongko males sapa wa him ing kabeh alih ing atase bi'ah. Jenenge aneh. Gak umumnya zaman ke ngaji tauhid takwil. Nakwil do piye? Nakwil kan jatuh dengan kekuasaan. Kekuasaane Allah sak dure kekuasaane wong kafir. Maksudnya kira usah wedi no. Umume tiyang ngartekno sun. Nonton kan? Tenan iki mboten no. Tangan-tangan sing biat ning Nabi ku hakikate Allah melok. Lah Allah melok maknane sani tadi kan biat tuh ngeten. Ya dua itu nak biat itu buatan salaman ngeten. Dulu salaman teman ngeten tangannya sudah kok dhuwur. Kados nyuwun sewu kados pemain bal biat ngeten loh. Tangan kan di atas tangan. Lah iku paling dhuwur tangannya Allah. Tapi karena Allah enggak mungkin seperti itu karena Allah mukhalafatul lahawati terus makna murate iku pirsa ngono lho. Wa ta'ala mutaliun ala mubayati. Paham ya? Cara Imam Suyuti, cara poe, cara tafsir niki. Tapi umumnya ulama itu biasanya tinggal dalil ben kira wedi mek kekuasaan di luar sana untuk iktimat ala Allah pokoke ya duwahi pokoke di umumnya ulama. Kalau dari biat itu kados ngeten terus wakil. Nah terus tertinggi itu tangannya Allah melok biat. Nah berhubung Allah enggak bisa disifati kayak makhluk. Ya dua pokoke di ketika ada biat tumpak-tumpakan tangan, tumpuk-tumpukan Allah tangannya teratas. Ya dua iku foko etim cara pikiran Imam Suyuti. Mana nih berarti Allah iku pirsa. Karena secara fisik Allah tidak mungkin seperti itu karena Allah mukhalafatul. Ya terus makna murate pokoknya mutaliun ala mubayatihim. Lah nek wis pirsa akibate fa ijazihim alaiha pasti engko Allah males. Males apik maksudnya. Faman mongko tisapani wong ngunakasa iku nentang sapa man to merubah sapa man to batalo sapa man enak kodo tersing batalo sapa man al bi'ata ing bi'at fa inna ma yang kusu ala nafsi fa inna ma yang kusu mestine ngrusak sapa wong ayarji utik sebali apa wabalu nak sihin apa nak dihindot mestine iki ayarji utik sebali apa wabalu nak dihi apa musibah dadi wawu teng mriki balungan kalimah musibah bagi bahasa Arabe wabal napa ngabal, kados niku lho tengene tiba ana berjanji maulidun kana lil kufri wabalun alaihim wa wabau. Nabi Muhammad itu satu kelahiran, maulidun kana lidini sururun, satu kelahiran yang menguntungkan Islam. Ya lahirnya Rasulullah itu apa? Maulidun kana lidini sururun, satu kelahiran yang menguntungkan Islam. Tapi fitolil kufri dalam konteks kekafiran kelahiran Nabi itu penghancur, maksudnya menghancurkan teori kekafiran apa lil kufri wabalun alaihim wa wabau. Jadi fitolil kufri wabalun jadi musibah alaihim wa wabau. Terus kayak Jawa muni acara riwak balung no. Mergo fitolil kufri wa balung. Iya kok ono riwak balung bareng kok. Kan pancen oleh motong itu penyanyi-penyanyi ku riwak balung. Kan kerine itu dijupuk, no? Iya, penyanyi-penyanyi Jawa itu kan. Dia maulidun kan sing biasa nyanyi piye? Terus maulidun kan sing biasa nyanyi piye? Riwak. Ayo jupuk ekor ri kok.
Akhirnya iya ono riba iwak balung barang. Ya rine kan dicoba. Fitolil kuf. Iku mandek kok. Padahal cara wakaf kan gak oleh mandek ning tengah balungan kalimat. Ri wis biasanya yo ri fitolil kuf. Mandek kan? Terus riwa baru kan akhirnya kacau kan. Langsung betul Pak ri kan fito maulidungka fitoli ilkuf mandek. Terus wah kebuanter bisa no. Mesti ra ngono dul maulidun kana fitoli ilkufri. Nabi itu kelahiran yang menghancurkan teori kekafiran. Nabi itu ja'abit tauhid. Di sini ja'al haqqu wa zahaqal batil. Nah itu maulidun sekana fitolil kufri. Ono iku wabalun musibah wa wabaun. Terus diwaca fitolil kuf. Mandek. Utus ngangkat buantar. Riwabah. Matek no wong. Tapi lo seneng. Orang keliru-keliru seneng. Wong sepuh terus lucu sepuh bunga-bunga ketara nek nggo marah bagian masjid ra mulai-mulai ngono bunga-bunga riyo. Kalau yang nanti tanggung, oh pokok masuk triwak bembos, wong sing ngucapno kowe kok takok aku. Saling salah terus alama anallahu nggih kata sing salah. Kan mestine ku alama, ma iku mausul anallahu dadi nala, napa? Nala ya nalu nailan wa nala ya nalu nailan terus sinutna wazan af'ala dadi anala napa lagi Jawa iku rata-rata tak maca alama ana kaya-kaya ana iku ingsun alama ana ingsun lahu kaya gak sebenere iku gak ngono nala napa nala di wazan af'ala dadi anala dadi aku iku matur nuwun be Allah alama ing atase perkara anala kang merkolehno sapa Allah kang memberikan sapa Allah ing nabi alama anallahu wa aula. Sila abtadu imla bismillatil aliyah mustadirun faidal barakati alama anallahu wa aula. Mulane aula yuli ila an anala yunilu inalatan. Oh ya tapi kada kiai sing sae kada. Ngono ki sepur butuh dibak berjentak kok. Gus kok ujug-ujug ana anak bareng anane sapa? Mergo ning dibake dekne ya dipedhot ana mbek lahu iku cetakane nggih dipedhot. Niku fi'il. Mula ya sopan wong sepuh niku fi'il saking nala dadi af'alan. Mboten Gus niki pisah. Matene wong. Lah sampean anut kula apa anut cetakan terus menang ketap-ketip. Ya wae guys, anut jenengan mawon. Ya pancen ya bener aku. Wong karo antusane wa aula, napa? Aula. Berarti aula yuli ilaan. Berarti ana la yunilu. Cucu bakas ana bareng ingsun. Gak penting ingsun kok penting. Ya berarti abtadiul imla'a bismillatil aliyah. Terus mustadirron khale wong sing njaluk bantere rahmat. Lan ana wong jenenge idror mergo adarra yudirru idroron. Terus supaya isti'anah istadarra yastadirru istidroron. Dadi mustadirron khale wong sing njaluk bantere rahmat. Mustadirron njaluk banter faidul barakati ing gumlendere berkah. Lan iki arwani gadah karangan sab'ah disebut apa faidul barakat. Lumebere berkah. Lumeber faidul barokati alama ing atase perkara ana kang wis paring sapa Allah atau kang sudah memberikan sapa Allah terus alama ing atase perkara ana kang utek ingsun debatan wong ten ana sing salah ngono ya ora usah mbok nyek kowe rom ya lagi saiki paham ya dadi goblok-goblok sing lagi tobat saiki ora usah kemeh nah ana wong salah kowe langsung mending ngene koyo aku dhisik dadi ana sing salah ya koyo aku dhisik lambe sing goblok ku sing hormat iku mono tau kawan sejenis paham ya sing nambahi derajatmu mergo kanca salah iku akeh Wani kudu dihormati. Iku teman masalah teman. Kula suwun wae nek ana kiai Jawa salah ku mbarno. Sakake no. Selain sakake ku yo kowe tau. Sing ora salah duwe ra duwe. Masyarakate ra roh hak kiai ini. Paham nggih? Ku sakake. Ora error kuwi no.
Nggih sing alama ing ala ana uta ingsun lha wis baru wis sak uri-urine ngono. Wong pangeran maklumi kowe kok geger. Wong pangeran sing pangerane tenang no. Kuwata yang nyembah pangeran salah. Tapi apa maklumi nggih kuwata. Dan teman-teman acara nahwu sing bener ngoten nggih. Mustadirron faidul barokat. Alama ing atase perkara ana la kang maringno sapa. Tapi banyak cetak sudah dipotong mangke mergo apa? Kirane kok anak no. Sebenarnya kok alama ana lahu sangka mandi ana la yunilu inalatan. Terus aula kisami aula yuli ilaan memberi teng mriku aula teng mriku memberi. Aula ka maksudnya teng mriku lho. Teng kene konteks itu maknane napa memberi. Aula kan banyak. Ya sembah kan. Penak dadi goblok. Kulo iri, goblok iri. Penak urip. Wong swarga fadhole pangeran. Kowe terus pinter Gus gede terus pangeran wedi ya ora buton ro. Kamu balik kondang di umat akeh terus pangeran keteror. Wah, nek mlebu neraka ora pantes umat akeh ora ana pangeran wedi ngene iku ora ana. Butonyo aduk suwaduk bubar. Maksudnya pangeran buton nendang ya karek ngongkon apa? Malaikat. Karena malaikat enggak didesain bisa kasihan, enggak didesain untuk jadi misalnya orang balik kondang mati akeh skandal ini mau balik tak ngangkat dari mana-mana, tak tertarik, no? Malaikat parah, gak pernah senyum sampai dibamuk oleh malaikat Jibril. Kanjeng Nabi tahu kepen pirsa neraka, wis kadung mi'raj kok ora pengalaman jadi takok. Gusti kula pendelok swarga ditutono. Nabi kan yo seneng pengalaman, kepengin pirsa neraka. Kula iki kepen tos neraka. Yo Bril Baturi, kekasihku kepen delok apa? Neraka. Yang delok kan pamit sing duwe napa? Sing jaga niku. Pamit. Yo senyum merah gelem. Semen tak mbek Jibril. Jibril kan ketua. Kowe roh sapa iku? Ayo senyum. Lagi senyum. Karena sistem tubuhnya enggak dikasih untuk senyum. Akhirnya senyum. Iku lam yatabasam qattu. Enggak pernah. Illa tabasuman wahidan khina kakian Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Jadi malaikat hanya pernah senyum sekali dalam hidupnya. Wes parah. Kenapa? Gak tahu ngaji hadis walau bitol koti wajin. Gak ketemu wong sing apik senajan to senyum. Nah, ini malaikat sinten? Malik. Ya alama ana lahu wa waladzati nala ya nalu nailan nggih kados khofa ya khofu khofan tapi niku ajwaf napa yai gitu nala ya nalu nailan terus napa dikekno wajan af'ala dadi aqoma anala napa akhofa no terus alama ana kang anala saya kayak gini sepuh riyen senior kula teng Anwar sepuh. Kulo niku kiai Gus. Kulo ini ya pinter, maksudnya ngerti nak orang mungkin anak ingsun ya ngerti dene. Ya Allah. Nggih ana piye salah nang sakake no. Biasa mawon. Fa inna ma yang kusu yarji'u apa wa balu naksi. Tegese bali apa wa balu nakdi apa musibah bencanane oleh nentange wong balik ala nafsi ngatasi awak dhewe neman. Wong ngafiri Allah sing lara dekne dhewe mergo Allah la yadurruhu syai'un Allah itu ndak akan kenapa-apa. Wa man tisabani wong aufa nuhuli sapa man. Kados niki aufa yufi ifa anapa aufa yufi ifa. Wa man tisabani wong aufa nuhuli sapa man bima klan perkara ahada kang janjeni sapa man alaihi. Utawa bima klan perkara ahada kang janjeni ali ngatasé mas sapa Allah. Niki jadi ada dua alaihi yang Imam Asim maca aneh. Ngene iki waman aufa bima ahada alaihu. Imam Asim macane apa? Alaihu. Jadi beliau baca yang aneh itu dua. Alaihu sama wama ansanihu illa syaiton. Normalnya kan wama ansanihi karena jatuh setelah apa? Ya. Nabi teng mriki bima ahada alaihu. Hanya ini tok. Sama wama ansanihu. Fasayuti mongko bakal paring sapa Allah ing man ajron ing ganjaran adiman kang gedhe. Bilya iklan ya berarti fasayutihi. Paham ya? Wa nun nun fasanutihi. Jadi qiraahnya hanya napa fasayuti. Qiraah kita napa? Tenang ya deling to bocah del. Yakin? Yakin ya wis melok fasayutihi. Ana wa fikiraatin nun berarti fasanutihi. Mosok ngarep-ngarep nun. Gak ono ya?
Dan ono lah inna fatahna. Bocah kok lali. Ono lah sing inna fatahna iku. Bar inna fatahna ya fasanu ti. Oh jek nomor do lalina. Ya ono lah dul ngarep apa? Inna fatahna. Berarti ya fasanu ti. Oh ulama sing iki termasuk kira asap ya wis dipikir ngawur ngono. Ya kan? Ya tapi cara aku masuk akal Imam Asim kan lafaz Allah lebih dekat apa? Kan bima ahada alaihi wa fasayu tihi bali ning Allah. Paham ya? Cara rasafa tak lawan. Iki kan wa huma qiraatani sab'iyatan berarti kan top no. Cara rasafa tak lawan ono non kondi no. Sebenarnya bener inna fatahna laka fataham. Bocah kok. Kan ngelamun. Lu wong S2 iku sane nglamun. Ngayal to. Nah sing cilik-cilik kan bal-balan, barbar kan yang gerak itu fisiknya kan cilik. Nek sumur yang gerak pikiran. Sawangane anteng no, ning ngarep kamar anteng. Lek uteke nduk ndi. Nah cah cilik walian, sawangane gerak terus, tapi uteke mok sitok, kepen nglebokno bal iku tok. Ya ora kepen di bojo ayu, ora kepen di mertua sugih. Serah pikiran apa pokoke fisike gerak tapi uteke anteng. Nah itu fisike anteng. Uteke polano. Ayo wong iki. Lah kok nek wis tuwek tenan off mandek kabeh. Napa? Mandek kabeh. Saya ku ajaran ing ganjaran aziman kang gedhe. Saya kulo bakal ngucap laka maring sira sapa al mukhallafun wong sing terlambat kabeh. Diterlambatno maksudnya ya prakteknya terlambat. Minal Arab sing pira-pira wong desa. Halal Madinati kang ana ing seputar Madinah, kawasan Madinah. Mukhallafun sing diterlambatno, sing dikarekno, sing dimbarno. Terus ele-ele tiyang itu orang yang Allah enggak terima kalau mereka nderekno Kanjeng Nabi mergo atine kotor. Allah enggak ingin nabine diderekno para pecundang. Makanya mukhallafun, khallafahumullah. Memang Allah yang punya ingin supaya enggak terlibat. Jadi anggap aja ngeten nggih. Bayangno analogine ngeten, Nabi itu suci, fisik yang terlalu suci, gak oleh diderekno wong sing mutalatih bidam, orang yang mentalnya kotor, nanti ngotori Kanjeng Nabi. Maka istilahnya mukhallafun, dikarekno Allah. Mergo Allah ora berkenan nak jenis ini nemani Kanjeng Nabi, mergo atine elek. Mulane sebagian ayat itu ketika Nabi protes ya, tapi protes manja, bukan protes ngelama. Protes kan ada protes manja, protes ngelama. Nah, ya Allah, kenapa orang-orang yang saya didik kemudian malah tidak ikut perang saya? Padahal mereka itu teman kami, sama-sama orang Medina. Boleh istilah nak woi wala king karihawa hum biasahum. Istilahnya karihawa hum biasahum. Jadi misalnya kulo di anak sing tak senengi atau di konco sing tak senengi, terus kan nggak ikhlas kalau yang saya senengi diderek orang yang tidak saya senengi. Normal kan? Ya sama, Allah itu sangat mencintai Nabi. Tentu Allah gak kepengen Nabi ini diderekno wong sing Allah gak seneng. Dari sini apa? Walakin kariha wa hum bi'athahum fasabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Mulane kowe jogeman dadi mukhallafun. Lah ilmu jawi ini jawi Allah ning hadis qudsi. Ad-dunya u'tihi man uhib wa man la uhib. Masalah dhuwit donya tak kekno. Cek wong sing aku seneng, cek ora seneng. Wali sugih ge kathah, wong kafir sugih ge kathah, wong soleh sugih ge kathah, wong fasik bos-bos narkoba sugih ge kathah. Tapi wal ilmu la utihi illa man uhib. Tapi kalau ilmu agama maksudnya tidak saya kasihkan kecuali pada orang yang saya senang. Mane Mbah Mun ana wong alim hormate apa maksud santri ini nak alim. Masyhur kok. Jajal sing salah Gus Bak dimbarno. Mergo bapak itu dari salah wong alim dimbarno. Mbah Mun alasane masuk akal. Mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Angger Allah ngersakno apik mesti ditakdir alim. Ya wis ora sama mafhum mukhalafah. Korbannya terlalu besar, nama. Mafhum mukhalafah itu korbannya terlalu besar. Jadi semoga cerita wong sing dikersakno apik iku diparingi ngalim. Ya tak balene. Wong sing dikersakno Allah apik iku diparingi ngalim. Wis sukut. Sakjane ana mafhum mukhalafah sakjane. Lah wis ra usah no.
Terlalu banyak korban. Mergo ad-dunya u'tihi man uhib wa man la uhib. Dawe pangeran hadis qudsi dunya iku barang sepele sing seneng aku ya tak kei, sing aku ora seneng ya tak kei. Hatta kanal kufar kadang nggih agna minna. Wong kafir yang lebih suka dibanding kita banyak. Bill Gates itu suka itu tuku Indonesia cukup cara kasaran. Tapi nak wal ilmu la u'tihi illa man uhib. Tapi kalau ilmu hanya saya kasihkan sing aku iku seneng. Mana seorang alim kudu hormati sini, fase kelas kudu hormati. Kalau ini fase ku bena boleh bibi dititipi ilmu ni pangeran, kan gak mungkin awak titip ilmu tu wong error kan. Alim tenan maksudnya, bukan alim berkorban balik kodam, TV, buatan ya alim tenan maksudnya. Cara naik profile itu cara fa, pokoknya soal bener lah, pokoknya apa? Ya jadi, orang yang Allah enggak berkenan, itu istilahnya mukhalafun kan rada aneh kan. Mestinya kan istilahnya mutakhalifun kan. Orang sing gak derek perang mestinya kan mutakhalif, pakai tak mutakhalif. Tapi Allah gak gelem istilah mukhalafun. Khallafahumullah napa? Khallafan. Imam Suyuti yang pinter tenanan. Makanya beliau nafsiri alladzina khallafahumullah napa? Alladzina khallafahumullah. Karena nabi itu orang suci yang paling dicintai Allah. Allah ora kepengin nabine utang jasa mbek wong sing Allah ora seneng. Misale wong munafik iki derek, kemudian mateni Abu Jahal. Berarti Abu Jahal ku kafir, dipateni wong mbek wong kafir. Nabi diuntungkan enggak ketika Abu Jahal terbunuh? Diuntungkan kan? Akibatnya apa? Nabi diutang jasa mbek wong sing munafik. Paham ya? Nah, itu gak kepengin Allah nabine utang jasa mbek wong napa? Gampangane ngoten, tak baleni malih ya. Nabi kan dimusuh tiyang kafir. Umum munafik derek perang kan saged mawon membunuh musuh-musuh Nabi. Berarti kan nguntungno Kanjeng. Berarti Nabi utang jasa sampai sini. Yang munafik kan? Paham ya? Lah Allah ora kepengin. Mulane wong munafik delalah yo ora seneng derek Nabi, Allah yo ora seneng. Akhire khallafahumullah napa? Khallafahumullah. Lah padha ayat kursi iku sakral, kalimat thayyibah iku sakral, hukum-hukume Allah iku sakral. Mulane wong sing atine bosok ora ngarah alim alamah tak jamin, ora ngarah alim alamah. Cara wong awam dari ning alim cara wong awam napa? Jajal ketemu antara wong alim ora meriang ngono. Napa? Meriang. Ini malah kayak Mbah Mun mboten percaya cerita-cerita jare iso seneng harganya peneliti kok Belanda apal Quran apal. Malah Mbah Mun gak percaya. Gak mungkin Allah titip ilmu mbek wong ngono iku. Ya paling wong awam sono pidato bahasa Arab udah ada terus alim. Paham ya? Ora alim antar wong alim. Gak mungkin Quran sesakral itu dititipno wong ngono. Paham ya? Kowe kudu yakin niku napa? Kudu yakin. Kau mayuridillah bihi khairan mesti yufaqihu fiddin. Dadi faman faquha fi dinillah fa huwa mimman aradahu bil khair. Ane kudu hormat wong alim. Nah, sekali Allah gak berkenan derekno nabine wae ora oleh. Ijine apa alladzina khallafahumullah an suhbatik jelas fa'ilnya alladzina khallafahumullah an suhbatik. Malah disebut mukhallafun apa? Mukhallaf. Wong sing Allah ora berkenan nak nderekno Kanjeng Nabi. Ya maulah contoh ning Jawa kowe misale di bojo utawa di anak, di keluarga sing mbok senengi. Kemudian ape lunga ning pulau mana? Mosok mbok kon nderekno wong sing kowe ora seneng. Kan mboten mungkin kan ndak kebayang kan? Allah juga seperti itu, kira-kira seperti itu. Rasulullah itu ahabbal khalqi ila Allah. Allah pirsa munafik ku pecundang, no? Pecundang dan ra seneng. Mulane waloka nufikum masadukum illa khobala. Umpama melok perang malah menggawe masalah. Di sini bola kotip taqawul fitnata min qablu wa qallabu lakal umura. Tenane molak-malik fakta. Qallabu lakal umur cara Jawa iku molak-malik fakta. Ada omongno beda omongno ruwet napa? Alladzina khallafahumullah an suhbatik. Mulane mukhallafun. Jadi nak maknane nggih wong sing ora melok perang, tapi hakikate ya wong sing ditakdir Allah ora melok perang mergo Allah boten berkenan. Alladzina rupane wong akeh khallafaka ngarekno hum ing alladzina sapa Allah an suhbatika sange ngancani sira. Lama tolap ta semangsane jaluk sira, memohon sira atau merintah sira hum ing alladzina. Ya khruju ka metu sapa ladina maka sertane sira ila Makkah tamare Mekah. Jadi Nabi sebagai basariah dia kepengen ketika haji, kepengen umroh, dia kepengen dikawal orang banyak. Ya perlu dicatat zaman dulu kan zaman pembalakan, zaman bajingan, zaman dunia dereng aman, paham ya? Apalagi Nabi ini mau ke Mekah jelas musuh bebuyutane kan.
Nabi secara naluri basyariah mau ke Mekah musuh bebuyutane ya nggawa kawan sebanyak-banyaknya. Di antaranya penawaran itu diomongno tiang-tiang munafik. Ya tentu cara zahir mereka kan Islam, ya cara zahir kan mereka Islam. Ayolah aku pengen Mekah ning kono musuhku akeh lah dibaturi. Lah cara Jawa ngoten. Lane lamma talab tahum liyakhruju maka ila Makkah. Nabi sebagai manusia khaufan karena wedi minta arudi Quraisyin saking oleh ganggu wong Quraisy. Ta'arud mriki maknane napa ganggu. Sangka kata arid, arid itu penghalang napa? Mboten ta'arud sari kata ta'rid napa? Kan ada arodo ya arudu iku sing manane melameri napa? Kados la junaha alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa. Omongan melameri bahasa Arabe ta'rid. Paham ya? Tapi nek meniki ta'arodo saking sulasi arid, arid sing penghalang napa? Fa'in arodoka arid. Mana napa penghalang? Minta arudi Quraisyin sanging oleh ngalang-alang wong Quraisy sakamaning sira amal Hudaybiyah ing peristiwa Hudaybiyah tahun Hudaybiyah ida rojakta nalikane bali sira minas ing Hudaybiyah. Jadi Nabi sebagai manusa nganggo teorine manusa nak ndi musa kok kepenak ngadepi musa mbek wong akeh. Paham ya? Jadi Nabi tetap ngikuti adat napa basyariah. Ora mentang-mentang Nabi terus sampai ning Mekah ngajak Israel niku ora. Ya ora ono ngene iku ya apa? Ora ono. Semoco jal-jalut sik ngono ya ora ono. Napa? Ya ora ono. Ya lanang ngono ya ora usah ono Umar, ora usah ono Khalid bin Walid, Israel terus napa? Ayo sing lawan aku, pateni sing lawan aku. Utawa malah dipersiapno. Sedurunge aku ning Mekah kudu sentel lho. Ya ora ono ngene kudu ono. Nabi umume basaria, napa? Basaria. Syaghalatna amaluna. Wong kafir atau munafik, hakikate munafik kan tiyang wah kafir, tapi dhahire napa Islam. Ketika dijak nderekno Nabi, ketika dijak nderekno Nabi wong kafir, wong munafik muni syaghalatna amaluna. Aku ora iso nek Nabi nggih sopan-sopan nggih njaluk sepuro barang kowe gua ya, no? Ning ngarepe Nabi yo sepuro semuntene Nabi kula gadah anak alit, gadah bojo nembe nglahirno pokoke syaghalatna amaluna wa ahluna. Ya kelinci kula ki nembe kelahiran. Cerita napa duse ki nembe napa kelahiran, pitik kula ki nembe kawin, pokoke dene koyo muni syaghalatna amaluna wa ahluna. Syaghalat nyibukno nak ing kita. Lan kula bali matur, sakjane syaghalai sulu wis mutaaddi bi nafsi. Buktine ning Quran syaghalatna amwaluna boten asghalatna amwaluna. Berarti mun mutaaddi bi nafsi. Tapi wong-wong sing latihan maca kitab biasane man yusiluhu. Mergo dekne mau resiko napa mutaaddi bi nafsi. Berarti nek diwaca man yusilu kan saka asghala yusilu. Sakjane gak perlu. Mergo wis mutaati bi nafsi. Buktine apa syaghalatna amaluna. Ora napa asghalatna amaluna. Syaghalat nyibukno nak ing kita apa amaluna dunya-dunya kita ahlunan keluarga kita. Anil khuruji saking metu maka sertane sira. Ya gaya fastaghfir. Mongko kula aturi nyuwun ampunan panjenengan kita Allah ing Allah. Tenan Kanjeng Nabi, nyuwun sempurna teng pangeran. Kok ajane kependher ana jenengan. Tapi wah kelinci kula nembe kelahiran, pitik kula nggih nembe napa kelahiran. Wah mboten enten sepuro saking. Sok dunya wae pikirane. Mintar kil khuruji sang metu ninggal metu maka setane panjenengan terus. Qala dawuh sapa wa taala ini paling angel teng Quran ya. Maqaulul qaul itu gak dipisah ya. Maqaulul qauli napa? Maqulul qauli niku mboten dipisah. Makanya para ulama itu hanya bermain teng waqaf, nggih hanya bermain teng waqaf. Mergo ora iso diket kaya ana tanda kutip terus digenti mboten kan terus niki syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana iku cek qaulul munafikin apa? Nah yang yakuluna itu sudah qala ta'ala apa? Paham ya? Jadi ya kan syaghalatna amwaluna ahluna fastaghfir lana kan omongane wong munafik. Ya tentu yang cerita Allah tapi kan iki asli omongane wong munafik, paham ya? Terus qala ta'ala mukadziban lahum masdawi Allah. Paham ya? Dawe Allah yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qul. Nah berarti kan yaquluna itu bukan paket termasuk syaghalatna amwaluna. Tapi ora ono pemisah napa? Ora ono napa? Pemisah. Nah, mulane kita kudu waqaf ya syaghalatna amwaluna aluna fasafilana waqaf. Terus Allah komentar tentang mereka yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Lah iku yang paling angel ning bab Quran. Jadi ada dua kata
Sing kok ile iku beda napa? Kok ile beda iku syaraté kaya kudu diwakaf atau disakta. Mane dawuhe kritikus Imam Asim nggih sakta kudune aja mok 4, mestine ribuan. Kalau tujuannya itu jumlahnya ribuan. Kan misalnya ngeten nggih. Ketika orang kafir dibangunkan dari kubur, kan qalu ya welana mamba'atsana. Nah, ya wa in fi khafis sur fa idahum min al-ajdati ila rabbihim yansilun. Qalu ya welana mamba'atsana mim marqatina. Nah, ketika mereka bangun terus tanya, "Mamba'atsana, yang membangunkan kami ini siapa? Kok ujug-ujug aku tangi sapa sing nangekno?" Ini jelas qaulul kufar. Qaulul kufar sa'ilina man ba'atsahum. Mereka tanya yang nangekno iku sapa? Mamba'atsana mim marqatina. Terus Allah jawab lewat malaikat napa Allah piyambak, yang jelas Allah menjawab hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Jadi fal awal qaulul mustafhim. Yang pertama jelas omongane wong sing tanya. Ini wong kafir takok mamba'atsana mim marqatina. La hadza iku qaulul mujawib napa? Qaulul mujawib. Lah nek diwaca langsung kan bingung no. Mamba'atsana marqatina hadza ma'atur rahman. Cara wong sing ngerti bahasa Arab kan iki wong geblek apa piye maksudnya. Ngomong-ngomong dhewe dijawab-jawab dhewe. Ya kan padha karo muni apa ning dine pandangan ngomong-ngomong dhewe kan lucu kan. Paham nggih? Kan lucu kan? Lah mulane kok kangkang sing goblok alhamdulillah war-war penak ora karo ora paham no. Ah, mulane terus disakta Imam Asim, disakta ben ketara iki qaulul mustafhim sing hadza qaulul mujawib disakta. Nah, mulane sakjane kritiknya sakjane sakta cek keambekan rambekan ora penting nah cara teori makna. Mergo butuhe ana pemotongan taktek no, taktek. Tapi terus atas nama sanad nak sakta iku meneng tanpa ambekan, mu atas nama sanad. Sakjane secara keilmuan ya ora penting cek sakta cek wakaf pokoke mandek. Cek mbok arani wakaf cek sakta cek ambil nafas cek ancang-ancang pokoke sementing kok ora langsung napa. Kamen delok tengene itkon. Mlebune kitabut takta wa takta imma bil waqfi au bisatti au bisain sing nunjukno nek iku ora kalamu qailin wahid. Sementing ora kalamu qailin wahid. Mergo mamba'atsana mimar qatina. Wakaf kan? Sopo sing nangekno aku? Terus ana jawaban hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Padha tengene alhamdulillah ladzi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa lam yaj'alan orang gawe sapa Allah lahu maring Quran ora digawe iwajan ing bengkok. Cara ora disakta qaiman yo ora digawe ing jejeg. Kan kafir. Di Quran iku yo ora bengkok, ora jejeg. Ya rontok-rontok, kan kafir kan apa? Tapi barokah disakta itu menjadi maknanya itu utuh. Walam yaj'al lahu iwaja. Allah ora gawe Quran ku bengkok, terus mandek. Maknane ra bengkok iku jejeg. Paham ya? Yo kalau bolak-balik nyontokno cara wong Jawa itu, aku aja tukokno sate, pecel, rames. Itu semuanya mamnu, napa? Semuanya mamnu. Tapi nak disakta benten. Cung, aku aja tukokno sate, mandek, pecel. Berarti apa? Aja sate tapi pecel. Jadi sakta itu pengaruhnya besar. Jale kangkang ngomong mbek bapak, "Pak, aku jura bekno Zainab." Sri sapa berarti aja kabeh. Pak, aku jura bekno Zainab tuku yem Sri berarti kabeh mamnu, no? Zainab ngene, "Pak, aku jura bekno Zainab." Mandek. Sri, Pak. Maksudnya yo ngrabekno Sri. Nah, kira-kira ngono, dadi walam yaj'allahu iwaja. Kudu mandek. Ora iwaja iku apa? Qayyimah. Nah, terus dawuhe kritikus iku. Lah anak ngono jumlahe ra mok 4, napa? Bisa ribuan, napa? Ya alhamdulillah Imam Asim mok muni 4. Dane yo kangkang hafid kon ngapalo sakta iku jumlahe 1000. Langsung pamit boyong. Papat yang ngapalo semeriang, no? Ya, papat non ngapalo mun meriang malah ribuan. Ya jelas ribuan, normalnya itu ribuan. Wakaf, sakta, takta itu ribuan. Ya tapi wow, alhamdulillah doraro penak, no? Tapi baru kayak diroya seperti ini, kayak ngerti sirine kena apa sih ono sakta. Kok gak mungkin
ana tasallutul amil ala qayyima. Nak tasallut berarti ngene walam yaj'allahu iwajan ya walam yaj'allahu qayyima. Itu bahaya napa? Bahaya. Berarti bagaimana nih Allah ora gawe Quran iku bengkong, ya ora gawe kafir kowe. Di kafir ora paham. Repot kan? Rugi kan sing kafir kan ya rugi. Tinggal ada orang Jawa, orang Jawa itu umroh haji. Nah, neng lift lo cak, neng lift kan, gawa kuah, gawa orang Arab kan, muskilah Indonesia, muskilah turnun. Orang Arab itu wedi, nak jubah itu kena kuah, kena bakso. Ahlu Jawa muskilah Indonesia muskilah. Jawabnya apa ya bro? Turnun. Kadang juga amin beb, amin beb. Repot. Repot kan? Soalnya goblok aku berkah no. Enak no. Diamuk yang menimpa terus. Tanggap tuh no. Nah makanya sakta kita anut sanad sakta itu hanya 4 no. Tapi mestinya semuanya itu bisa disolusikan lewat sakta atau wakaf. Angger kok ile beda atau konteke beda kudu mandek. Kados niki yaqulu nabi alsinati mun qala ta'ala mukadziban lahum napa mukadziban. Jadi bukan hikayatu qaulil munafiqin napa bukan hikayatu qaulil munafiqin. Paham ya? Terus Allah ngendikan yaqulu nabi alsinati. Kamu kan wong kafir atau munafik muni syaholatna amaluna wa ahluna fastaghfir lana. Terus Allah ngomentari mereka yaquluna padha ucap sapa kufar bi alsinatin kan cangkem-cangkeme kufar. Mintola bil istighfari bani saking golek istighfar wa malan perkara qabla kang sedurunge tola bil istighfar mana apa syaholatna amwaluna. Tapi omong ngene iku kabeh iku malaisa fi qulubihim. Ngomongno mak ing perkara lesa kang ora ana apa mak iku fi qulubihim dalam atine wong akeh. Maksudnya ngomong ngono tapi ning atine ora terjadi syaholatna amwaluna. Ning atine mau berpikir wong melok kowe mat bento tapi setor nyawa tapi itu yang nyata-nyata di hati mereka, napa? Yaiku yang nyata-nyata di hati mereka baldunantum Allah yang qalibar rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan. Tak baleni nek. Gayane ning ngarepe Nabi kan sopan. Ya Rasulullah kula pamitno teng pangeran jalukno sepuro kula gadah keluarga, bojo kula nembe kelahiran, anak kula cek cilik-cilik. Gayane sopan. Dan itu yang diomongkan. Tapi hakikat yang di hati orang munafik hanya satu. Melek kowe bento tapi ya orang Mekah iku musom kabeh. Mereka orang-orang hebat, orang-orang kuat. Pestor nyawa tapi ben mati bareng kowe. Lha iku jenenge Allah yang qalibar rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan. Sebetulnya yang di hati mereka adalah berpikir Muhammad mesti keok, Muhammad mesti mati. Paham ya? Mujin apa yaqulu nabi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Karena ma fi qulubihim al yakin bi anna Rasulullah sayamut. Napa bi anna Rasulullah sayamut. Mergo orang Jawa marani kandang macan. Lha Nabi ning Madinah cek dikejar mbek wong kafir-kafir. Perang Badar kan penduduk Mekah nglurut Kanjeng Nabi teng Madinah kan. Perang Khandaq juga penduduk Mekah nglurut Nabi teng Madinah. Lho saiki Nabi duwe acara ape maro Mekah. Gak gawa senjata. Nah dadi Nabi abot tenan. Sajane Nabi kepengin rodok bantah mbek pangeran, tapi mangkat mat. Ya mangkat. Ya rodok-rodok wedi aja piye gitu. Lah mulane Nabi sebagai manusa ya ngajak-ngajak tangga-tangga Allah melo cabang. Mulane kula niku pengen bodyguard. Biye-biye aku ya manusa pengen bodyguard. Tapi kok ngentekno gotri dari rasi. Wah, repot. Nak jaduke ra apa-apa, terus seneng jaduk ra seneng mutolaah, lho seneng nguwati kan. Paham ya? Puasa duwino bariku mangan, gayane mutah, ribet no. Ribet. Terus gak mutolaah terus bentone wis seneng nguwati. Ngono wis koyo paket to. Susah apa sih jaduk mbek iso ngaji. Angel gitu. Gobe rata-rata. Jane kepen lho ndek pengawal. Jaduk ngono kok. Jaduk ku fakir ora kuat. Tapi ternyata fakir tembus juga. Fakir wah serepot. Ora wong jaduk ya enteng ya no. Wes wong jaduk baca ora tegas. Terus gak nyekel dhuwit blas lemes to. Ya jawab. Kowe jaduk dibaca ora apa-apa. Tapi ra nyekel dhuwit blas. Gagal apa lemes? Ambek sing ora jaduk ngesaki 1 juta. Degek di cara mlaku. Enggak
jawab aja. Gak ada duit kan? Tadi jaduk di. Terus yang jaduk ra duit dikei iku nurut ta ora? Nurut kan? Serepet. Ya, jadi hakikate wong kafir tidak pernah istighfar. Wong munafik ya ora tahu berpikir ngono iku. Sing berpikir apa? Allah yang qalibar rasul wal mukminuna ila ahlihim abada. Mereka berpikir Muhammad sakbalane ora bakal mulai meneh ning Madinah. Manane mati. Paham ya? Iku jenenge apa? Malaisa fi qulubihim. Fahum mongkote munafikun kadibuna goro kabeh fi tidarihim ing dalem njaluk alasane al munafikun. Kul ngucap sira Muhammad faman mongkote sapa istifhamu niku istifham bi makna nafi lan nggo makna nafi la ahad. Tegese ora ana siji kumujud yang miliku kang miliki sapa ahad lakum manis sira kabeh minallahi syai'an sanging Allah syai'an wa. Ndak ada seseorang sing iso ngatur Allah Subhanahu wa taala. Kados niku waman apa seperti waman adzlamu man katama syahadatan indahu menawa kados mandal ladzi yasfau indahu illa bi idzni. Kados niki napa famay yamliku lakum dadi man tapi bi maknan nafi. Kata lah kata semangdal lagi aswa man adlamu memang kata masyahadatan indahu menawa kata atau sama malih ini kata lah sing man bimana apa bimana nafi tapi tetap ada tiga nak dimana di istifham sih no istifham sih meskipun maknanya kok nafi mereka nafi makna murad no makna murad tetap mana itu mana apa istifham apa malih sing terkenal waman adlamu mimma manaa masajidahu kan tetap nak mana ini waman tisopo adlamu luwih dolim. Carikan orang yang bisa lebih zalim ketimbang ini. Ya tidak ada akan ketemu kan. Elek-elek wong sing menghalangi orang sangka eling Allah. Allah istilahna waman apa? Sopo sing luwih zalim. Manane la ahada azlam. Ya bodoh. Sopo sing luwih zalim mimang katama syahadatan indahu minallah. La azlama mimang katama syahadah. Tapi serune pancen istifham se kesane ku fair napa? Jadi kaya Allah ngendikan ngene. Waman azlamu mimman mana'a masajidallah ayyuzkara fi ismuhu wa sa'a. Kayak Allah itu bilang gini, coba carikan orang yang lebih dolim ketimbang yang melakukan seperti ini. Golekno. Kayak kowe dadi wong tua wapi ambek anak, kan nak GR kan golekno bapak sing kaya aku. Jebule wakeh. Kayak kangkang sregep, golekno santri sing sregep kaya aku. Jebule GR tok sing sak dhuwure wakeh. Nah, istifham itu pentingnya di situ. Allah itu fair, ingin orang lain membuktikan teorinya. Mulane Allah takok, no? Kul fama yamliku lakum minallahi. Coba carikan tandingan saya yang bisa mengelola dunia ini. Bisa aroda darran, bisa aroda naf'an. Golekno jajan. Sing seperti itu bisa. Lah kan luwih keren, no? Terus wong goleki, ternyata enggak ada menandingi Allah. Nah, terus akhirnya manu bi makna nafi. Paham nggih? Tapi tetap keren istifham se ben Allah demokratis memberi hak orang lain mencari-cari sing iso nandingi Allah dalam arodabikum darran au arodabikum naf'a. Paham ya? Jadi kados ning awal juz 20 amman khalaqas samawati wal arda terus fa ampat nabi hadaika la tabaja maka nalakum antum bitu syajar. Allah ya pakai istifham a ilahum ma Allah. Aku iku pangeran sing gawe langit bumi. Aku iku pangeran sing gawe udan. Jake golekno pangeran sing kaya aku. Ya gayane pangeran tak kok ilaku mau jajal golekno. Pangeran sing direputasi kaya aku gawe langit, gawe bumi ngene. Ya akhirnya kan ya ora ono kan. Isa lahir ning bumi, Firaun malah. Pangeran itu di balsem. Malah aneh kabeh. Firaun malah luwih parah, no? Luwih napa? Luwih parah. Tapi gayanya pengiran takok ilahun supaya lebih demokratis. Orang diberi hak mencari tandingan, no? Meskipun akhirnya ra ketemu. Ya, sebenarnya yang ngomong ngono nak dadi kiai, golekno kiai sing alim koyo aku. Jebule wae. Napa? Kayak ngomong Bapak, golekno sing luwih ganteng timbang aku. Jebule wae. Lu jenengan paling elek malah. Malah, lha istifham pentingnya di situ. Wong demokratis, no? Mulane luwih balek maksudnya redaksi. Kowe ora oleh takok. Daripada makna istifham mendingan dari awal digawe nafi wae. Lha apa nganggo bocah kok gobloke ngono ora ngono, logikane ora ngono.
Faman mongko te sapa istifhamun bi makna nafsi ela ahada yamliku lakum minallahi sean sing miliki sean apa wae in arada bikum daron mengersano sapa bikum ing sira kabeh daron ing bahaya bi fathidot daron kira kita daron wa dhamia lan baidot duron in arada bikum daron au arada bikum nafa iki kados lafat-lafat bahasa Arab menjen ngoten daron duron walayan faudal jahdi mingkal jah ana sing maca juhdun ana sing maca jahdun umum iki maca jahdun atau juhdun gak konsisten. Kowe ganti kiai kok ganti wacanan, no? Dalalah dilalah juhdun jahdun. Kamu iki selen ae golek apa? Ya mau jahdun ya kan jahdun sing ora. Niki duron ndokfon nggih sami, ndokfon sing lemah ndokfon. Ya enggak boleh itu dikfon, kalau dikfon itu lipatan apa? Ya dikfon itu lipatan, tapi kalau ndokfon lemah, ndokfon juga lemah. Awaro datang ngersakno sapa Allah bikum nafaane kemanfaatan balkan Allah balik ana sapa Allah bima ta'maluna khabiran. Allah iku ta'maluna khabiran apa lam yazal mutasifan bidalik. Ya cara percaya wadah lagi wingi ngendikan ngono. Baleni nah. Oleh ra ngandel mek kita ya. Pepe oleh suudon ngono. Gak ngandel itu. Wedine nek kowe nafum amatir temen. Terus muni balkan balik tau ana sapa Allah. Allah dhisik ku tak malu nak kopiro dhisik lho bos saiki. Kafir kan apa? Nanes lam yazal mutasifan bidzalik. Lam yazal ora king ciri sapa mutasif sifatan bidzalika kelawan bima tak maluna khabira. Lah iki sing ning atine munafik iki bal fil maudhi'ini. Bal fil maudhi'in lan panggonan loro intikal krana pindah min waratin sang sisi tujuan ila akhara maring tujuan sing liya. Dadi boten qalbul hukmi namu intikal min waratin ila akhar. Umumnya bal kan qalbul hukmi napa? Qalbul hukmi misale maja'ani bakhilun walakin sakhiyun to bal sakhiyun ya. Maja'ani alimun bal jahilun kan qalbul hukmi no? Saya tidak didatangi orang alim bal jahilun balik yang datang itu wong bodoh. Berarti kan qalbul hukmi, paham ya? Tapi kalau bal di sini itu intikal min gharadin ila akhar. Misale wong muni akom tuh ila Jakarta terus tapi dia ada ingin merubah hukum Balfi Medan tapi hanya cerita aja setelah dari Jakarta ke Medan Medan ke Kalimantan kayak iki wong kafir kelakuane ya wis sakulatna amwaluna dan juga ada sisi lain dari perilaku mereka iku dzanantum Allah yang qalibar rasul jadi dua-duanya terjadi napa dua-duanya terjadi. Baldonantum balik nyongko sira kabeh to yakin sira kabeh Allah yang kalih bento ora bali sapa Rasulullah wal mukminun ila ahli maring keluargane Rasulullah lan al mukminin abadan ing selawase. Kowe ra melok perang ku padumu kowe yakin nek nabi ku mesti kalah. Mesti ra iso mulih, manane mesti mati. Jadi gayane njuk sepuro pamit tapi hakikate yakin nek nabi bakal keok bakal mati. Iku Allah yang qalibar Rasul wal mukminuna ila ahlihim abadan. Lawazina lan den hiasna apa dalika mengkono-mengkono ada mungkilabir rasul utawa mautur rasul nggih mafhume nggih napa mautur rasul fi qulubikum ing dalam ati sira kabeh dan di hati kamu hanya berpikir kalau nabi itu pasti mati mesti adamul ingkilab ilal ahli maknane apa mati ya nak rujuk nganggo model alim nggih apa dalika ada mungkilabir rasul ila ahli maknane ai mautuhum napa paham nggih maknane tidak bali napa mati. Jadi nak kaya rujuk mafhum ini apa? Wazina lan den hiasna apa dalika mautur rasul wal mukminin, paham ya? Nak kepen tetep kaya wazina lan den hiasna apa dalika ada mungkilabir rasul wal mukminin ila ahli. Nak kepengen aman ya dalika apa Allah yang qalibar rasul wal mukminun fi qulubikum. Ning atimu mok ngene tok, annahum satene nabi lan al mukminun tak solura den kalahno sapa nabi wal mukminun bil qatli kelan mati. Jadi bacanya mabni majul ya. Mergo Nabi bukan pelaku yastaksilun wong diyakini kalah no. Diyakini napa? Kalah ki nak maca annahum sa'atame nabi wal mukminun yastaksilun dihabisi sapa nabi al mukminun bil qatli lan dipateni teng Mekah. Mulane fala yarjiun mongko ora bali sapa nabi al wal mukminun. Tapi ini nafsiri omongane wong munafik lho nggih. Tese nafsiri. Jadi omongane wong munafik Allah yang qalibar rasul nggih. Iku pengganti katane mereka berpikir annahum yustaqsaluna bil qatli fala yarji'un apa fala yarji'un. Jadi annahum sakjane nabi wal mukminun
Iku tak soluna den habisi sapa nabi al mukminun wal mukminun bil qatli kan den pateni. Mulane fala yarjiun. Tapi iku pikirane wong munafik. Paham ya? Terus pengganti kata Allah yang qalibar rasul wal mukminun iku penggantine apa? Annahum yustaqsoluna bil qatli fala yarjiun. Wa dzanantum lan nyangka sira kabeh dzanna saui kelan penyangkaan sing elek hada ikladun wa ghairuhu lan yani hadatun. Sanjan utekem elek sing terkait nabi utekem elek terus. Wa kuntum lan ana sira kabeh ku kaum buron kang rusak kabeh. Tapi ini khitabe Allah tentang munafik, kowe dasar wong rusak, gak tau berpikir positif. Tekem wis error. Sane salah cara bahasa wingi khomer napa? Wong kok senengane tukaran, khomer. Mergo wong tukaran marai ayyuka bainakumul adawat wal bagha. Lah ngene iku khomer. Berarti kangkang sing seneng tukaran, khomer, sing seneng geger, khomer. Lah iku dulure setan. Mergo innama yuridus syaitan. Berarti kowe iku penggerak aplikasi kehendak setan. Jadi setan dhe karep kowe sing lakoni. Berarti kowe iku suksesor setan. Ya kan innama yuridus syaiton ayyuqi bainakumul adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Lah berarti tujuane setan ben wong ku geger lewat khamr. Lah nak kelakuan sing dadekno adawa baghdha fungsine padha ambek khamr. Lan wingi bahasa cerita, paham-paham sing tentang ahli sunnah ku khamr, napa? Apik terus. Padha-padha bikin perpecahan. Kangkang mboten enten to sing khomer. Nak delok guyu. Mulane kula niku misale tenan kakean guyu tumitul qalba kan kasratu dhaqi kakean guyu mateni ta lumayan mati timbang khomer no. Nek ora guyu frustasi malah repot. Malah napa? Repot. Akbaru dzamban napa? Syukur-syukur ya ora guyu ora-oraan terus mutolaah. Tapi iku Imam Syafi'i. Kelakuane apik ngene iku Imam Syafi'i. Untung kau mampu. Imam Syafi'i apik kapundhut sinau no. Sinau kapundhut sinau. Kowe mau apik kapundhut normal ra sinau apik mata. Kayak mata mboke. Bocah hafid sampe mati mboke waduh mboke. Jogeman ngono. Kena mati ngono sing tertarik iku malaikat Malik. Tapi nak ke macam maca Quran sing tertarik malaikat Tuhan. Kabeh ono sandini. Nang wis ngono jatahku. Kota hiburan jamu bairin jamak lafat baire halikin ategese rusak kabeh idawai mugi Allah taala. Biadadani sebab ikhlas persangkaan sing elek iku diakibat ora diridani Allah. Wa man tisapane wong lan mukmin ora iman sapa man billah wa rasuli fa inna wa satu ning sun atatanya di ana ingsun lil kafirina saira man kafir sairan neraka sair bener saiki ono fa inna nah mane sanuti wong saiki yo fa in nah enaran teksen neraka sadidatan kang banget panase walillahi lan iku kagungane Allah sarasan mulku samawati utai kerajaane pira-pira langit wal ardi lan kerajaane bumi. Ya firunya pura sapa wa lima yasa wa yu'adzibu ma yasa. Wa ya Allah ora kena diatur ben nyepura wong munafik diparingi tobat nggih kathah. Paham ya? Wong Islam sing cara lahir sae diparingi munafik nggih kathah. Kados Salaba dhisik tukang meneng teng masjid. Sesuai nentang Kanjeng Nabi. Mulane sing tetep ndonga ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dini. Ora ana jaminan wis hafid terus mesti apik ora ana jaminan. Kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Ana kula mbek santri wedi, piye iku kabeh padha ngarepe apa ora wedi Gus, ora wedi kiai, ora wedi kangkang sing blotor bengak-bengok. Terus apa mbok teror ya ora iso. Paham nggih? Wis pokoke apa ya firul majasa wa ya Nabi ora pati cocok mbek Wahsy, mergo mateni Sayyid Hamzah, tapi malah diparingi hidayah. Nabi sayang mbek Salabah, mergo tukang rumat masjid, malah kira kasus. Kabeh namung Allah taala, ngene sering donga napa? Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Nah iku pengganti kata Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Nah sering donga iku sampeyan ndonga Rabbana marzukna rizqan wasi'an mubarak. Oh, dasem utak kamu. Duwe. Lah terus duwemu akeh tapi terus utak kemeror piye. Hidayat sik do lagi bakas duwe menrizqan wasi'an ya Allah. Ya nak kowe semut wasiane sakmune ku wae ngono.
Lah sampun tok poloro iriskan wasi kan. Suwarek-warek no. Hidayat lo pikir se kok apa? Rezeki. Wa kana lan ana sapa Allah ghafuran dat sing akeh nyepurane rahiman tur akeh welas. Lam yasal mutasifan. Apik tenan wong iki. Ketoke oleh trauma ku tenanan deh. Apa di murid tau keliru ya deh. Jangan-jangan di murid kok kangkang ini. Tau manani keliru terus dekne trauma apa? Yo akhirnya tiap ngene ditakwil apa diterangno. Musa surat tok mus piro? Papat iki ya? Iya, ini keempat ya. Keempat, aku ilingan aku coba. Keempat ya. Sak surat iki keempat. Lam yasal mutasifan bima dzikra. Dal kene ora tau maknani tawono ya ora tau. Allah iku Ghafurur Rahim ida iman abadan. Nek mulai Islam lam yasal mutasifan bima dzikra. Ono. Kok betah dene mending ngono terus kok. Ketoke trauma nih. Menawa tahu dia murid kon maca. Terus oleh maca, lan apa iku tahu Ghafur. Wah, cah pintu iki nek ora dilurusno ngono terus wae. Akhirnya terus trauma ya. Mulane kadang goblok ku barokah. Muga dadekno wong trauma no. Akhire eling terus no. Kayak kangkang tau ora di dhuwit barokah iku nek ana ora di dhuwit ku sak akeh. Mulane sering ra di dhuwit ben barokah. Bentuk empati no. Empati. Lam yazal mutasifan bima dzikra. Saya kulo bakal ngucap sapa al mukhallafuna. Wong sing karek kabeh. Dikarekno kabeh iki mazkur. Mau nggih dikarekno dengan arti negatif kok ora berkenan kekasih dibaturi wong sing ra jelas. Idan tolak mengalikane budal sira kabeh la wa ghanimah maring pira-pira ghanimah. Ya ma ghanimu Khaibar. Te maknane ghanimah iku ghanimah tanah Khaibar. Ditak khuduha supaya ngalap sira kabeh ing maghanim. Mereka ngucap daruna natabiku. Daru ngembarno sira kabeh nak ing kita. Utruku nak tegese ngembarno sira kabeh nak ing kita. Natabi mongko bakal anat kita kemi sira kabeh. Linak huda supaya ngalap kita min hasan ghanimah. Kelakuane munafik bareng Nabi kok Mekah mulai selamat terus untuk ghanimah. Aku elokno le, ngono aku tau dhuwit iku aku apa? Elokno. Yuridu nang ngarepno sapa wong akeh bidali kakang kono-kono kaul ayubati untuk ngrubah sapa wong akeh kalam Allah ing dawuh Allah atau ketentuane Allah fikir aten kalimah Allah bikasrilam mawa dawu dikisi biro-biro ketentuane Allah atau janji-janjine Allah bigona imi Khaibar kelawan ghanimah Khaibar yaiku kanggo ahlal Hudaybiyah mawa dawu ing oleh janjine Allah bigona imi Khaibar dijanjeni ahlal Hudaybiyah ing penduduk Hudaybiyah atau sing ikut ning Hudaybiyah khosotan kelawan tertentu. Jadi mereka itu semua ora tahu diri. Wong karuan Allah sebagai pengumuman sing untuk ghanimah iku sing derekno Nabi derek peristiwa Hudaybiyah. Lung dekne mangkat e ora kok njaluk jatah. Dasar ate utek. Isane ayubadilu kalau mau iso ngrusak tatanan. Jawa isane mau ngrusak tatanan. Masak ra gelem bareng mateng mlayu. Lah iku rontok terpapar munafik ya. Paham ya? Wedeng rusak soalnya ditoto menengai barang sudah diwadus jegar-jegur. Iku ya rodok dulure, paham. Nane kangkang latih lah yo nak gelem adus melok noto-noto. Misale ra iso noto saknyo yo urun-urun nopo lah ngekek semangat opo. Oh, coba noto saknyo ora gelem, masak ora gelem bareng tangi turu wadus. Uteke lho. Mboten nyindir ngamuk. Maksudnya utek-utek error ngono iku toto, iku sejenis sampai munafik. Karuan rame lo bareng ono ghanimah njaluk bagian. Padahal pengumumane Nabi ngumumno yang ikut peristiwa Hudaybiyah silahkan datang. Lho kok melok teko deh. Muni apa daruna natabikum. Elokno le aku aja larang. Bareng wae mangan elokno le kanca cah kanca. Piye kok terus urusane kanca. Iku iya, ayo melok kangenan dul lagi berak no. Melok. Repot. Ngono ku makhluk ngono ku ning ndi ono. Juga rame-rame napa dunya. Tapi kalau tetap fatwa sing masak, sing mangan ya tetap jak wae. Wong welas iku ganjar. Tapi mangkelem ya tetap mlaku. Piye-piye ngene ku mangkel no. Tapi yo lomo yo tetep wong lomo iku perintahe Allah. Paham yo? Dong yo. Dadi ngono.
Kul ngucap sira Muhammad dawa sira Muhammad lan tattabiuna ora bakal anut sira kabeh nek ing kita. Kadzalikum kaya mengkono-kono ketentuan rupane adamul ittiba iku kala dawuh utawa kadzalikum kaya mengkono kabeh kala dawuh utawa ketentuan sapa Allah mengko blu sang sedurunge iki. Mingko bli audina sedurunge baline kita. Maksudnya Kanjeng Nabi saking senenge ning Allah, saking hormate ning Allah. Nabi ku sakjane ketika munafik njaluk ghanimah ya ape dikai. Nabi ku nyen wong apian. Ya ape dikai ben Nabi. Saking apikane Kanjeng Nabi, tapi terus ambek Allah ditegur aja ngono, mat iki saturanku. Nak wong pecundang ngono niku ora usah kei. Tapi ku kan wong munafik, Kang kan gak munafik. Mok kangilan tok. Mok rondok ngono iku rondok. Rodok ora bener. Mboten rodok munafik, mboten rodok ora bener. Bocah kok seuden rondok. Rondok ora bener. Wes akhirnya kan gak dikai ghanimah tenggene Khaibar. Terus komentare umumna fa sayaquluna bal tahsudunana. Mongko komentar sapa al munafiqun bal tahsuduna balik ngasuti sira kabeh nak ing kita. Anusi paen tontok kita makum sertane sira kabeh minal ghanaim sing pira-pira ghanimah. Fakul tu mongko ngucap sira kabeh dalika mungkon kadalikum qala wa min qabl. Wong munafik yo pinter-pinter omong. Aku ora oleh entuk ghanimah. Berarti kowe ku hasud, yen kowe ora siap nak aku untuk rezeki. Kowe pancen seneng nak kancamu ra mangan. Bayane itu sampe. Kowe pancen seneng nak kancamu ora mangan. Kan terus melas. Susah akhirnya ngomong ngono ya sakit. Wah, kuwaco jeneng munafik kuwaco. Repot. Wes wae repot ngade wong molak-malik omong wa qallabu lakal umur. Mbak Allah kan ra oleh untuk ghanimah, malah dikomentari piye? Pancen kowe hasud, kowe ra siap nak aku untuk rezeki koyo kowe. Padahal ku aturan ya normalis sing ra melok kangilan kan gak entuk. Normale no. Repot. Balkanu balik ana sapa. Tapi ku wong munafik lho, nak kanca angsal. Ngomong dosane ra nganti munafik. Muk ndablek tok. Balkanu balik ana sapa al munafiqun la yafqahuna iku ra paham sapa munafiqun minaddin ila qaulan kecuali sithik. Nek urusan agama pahami sithik, nek materi pahami akeh. Mulane moh ketinggalan. Lan maksudé urut minaddin. Nak materi ya pol pintere no. Nak urusan materi kan pinter kan? Sing la yafqahuna ila qaulan fiddin apa? Fiddin. Lan Imam Suyuti urun minaddin apa? Minaddin. Yang mereka pahamnya hanya sedikit itu nak bab agama, napa nak bab agama. Bal kanu bali ana sapa al munafiqun yafqahuna iku ra paham sapa al munafiqun nadini sange babagan agama ila qalilan kecuali muk paham sing sithik. Era Islam muk syahadat tok iku ora tok ati, tapi nak kon komitmen bila Nabi berdarah-darah sampai titik darah penghabisan ngene ku munafik ora paham. Sing paham tiang-tiang sing imane munsib wa man ahsanu minallahi sibah. Tapi sementing ngeten nggih kula suwun nggih. Kowe nak ngaji ku niati piye-piye kowe tau eling wong wedok, eling babon, eling duwe, eling alfat. Otak kita ini dipenuhi oleh hal-hal sing nyuwun sewu gak penting. Mane baru kaya ngaji kan paling enggak tahu tekemu diisi ngono to maknane jalalen. Lha iku wis cukup no. Ya karena begitu, Mang. Kula nu merasakan gini, saya itu pernah ngisi di Jogja. Saya dengerin itu banyak profesor. Banyak sekali. Satu ruangan itu hampir profesornya 90%. Enggak orang banyak. Saya cerita Islam itu diroyah itu kajian. Oh? Sehingga tauhid kita ini tidak kalah dengan malaikat. Ketika malaikat ngerti Allah itu sama Allah masih dibully. Kok kamu udah tahu saya gimana? Kamu ikut bikin surga, ikut bikin neraka, panitia lah. Ketika Imam Amudi ditanya sama Allah, coba kenapa manusia enggak ngerti saya kok imannya enggak kalah? Itu kalau bolak-balik cerita. Akhirnya Imam Amudi cerita. Angka itu 1 sampai sekian triliun. Dan nisbatu dzalika ilal wahid kabeh nisbatul far'i ilal asli. Angka 2 sak miliar sampai 1 triliun dinisbatkan ke angka 1 hubungannya apa siapa? Nisbatul far'i ilal asli. Jadi semuanya dimulai dari al-wahidul ahadus somad. Sehingga Nabi itu kalau muji surat kulhu tak ngamen. Lawang kita itu ora iso muji kulhu kakean tahlilan. Mulane wonten kiai sing bagian kaya kula sing ngomong ilmu terus. Ya ana sing ngomong men tahlilan terus. Lah sing repot tuh ya ora tahlilan ya ora ngomong. Ngomongi bid'ah terus. Maksudnya repotnya ngene, maksudnya nek wis ilmiah ya kaya aku menisan kaya Imam Amudi. Nek ilmiah nah tahlil ya sing ikhlas, aja suwi ngantuk perkara orderan. Tahlil pisan wis mlebu swarga lha opo mbok jak suwi-suwi. Iki suwi-suwi mergo entuk orderan sing guri-guri niku.
Jadi wong ya sing sedengan tahlilan. Ora ono hadis mongko lali wong mi atamarrah dakhalal jannah ora ono. Pisan mlebu swarga kok suwi-suwi lha opo. Tapi ya aja terlalu ndek saking sing nyangoni. Ya sedengan ya, sedengan. Maksud kula ngeten, Islam itu sebetulnya diroyah no. Maka mas saya sarang itu sering pesan qadimi diroyah ala riwayah. Jadi terus kepenak. Imam Ghazali nanti tak ceritani nekati Imam Ghazali ngawur-ngawuran bab syafaat. Tapi justru ngawur. Memang hubungan dengan Allah itu ono ngawur, tapi ngawur sangka saking senenge. Tak ceritani ngawur-ngawur sing wali, tapi kan niru dadi Majnun, apa? Ini cerita ngawur sing bener. Kowe ora ngawure wali. Nah, misalnya kiai latihan ngene iki nek ana tamu angguling. Nah, kiai sing ngawur ku sak mikir niku guys, soalnya seneng pangeran digawe masuk di barno. Mosok wis penting itu. Makome kan si asbab no. Betul tertib ngerayu wong apian macam-macam. Nah, kalau kula kon ngono ya ini contoh sing nyata wonten tak isya kula critani yang orisinal. Ini masih konteks menghormati surat napa Fatihah. Saya ulang lagi masih konteks menghormati surat Fatihah. Oke, terakhir tawasul surga. Nabi Musa itu pacek lek udan. Terus ini nabi prosedur salat istisqa gak mau mandi bualene Nabi Musa lah kalimu. Boten MUI, boten Muhammadiyah, nabi. Pengiran itu lucu, pengiran itu unik. Sakit donga nganti mati itu pernah tak sembadani. Inna fihim namaman di antara mereka orang yang provokator. Nabi Musa ya penak ngene kalimu. Ya tunjukkan siapa dia, nanti tak keluarin dari majelis kan gampang. Dari apa lucu siapa apa? Saku sing ngaramno adu-adu lan aku nyebut wong adu. Pengiran ya udah. Aku sing ngaramno nama lan aku cerita iku sapa ra? Aku aduh ya mos ora. Terus solusine piye? Pengiran tak kok solusi. Lagi cerita ngawure wong saleh. Dari ngawure wong saleh iku manja no. Lah anak kowe ngawur tenan dadi Majnun, nek wong saleh dadi manja, tapi asline kok ngawur niku. Pengiran tak kok yo ngomong to Gusti solusine piye? Terus ora mandi, nyebut provokatore jenengan mboten purun. Enggak pengiran gitu. Metuki kaulaku. Lah terus alamatnya nopo? Mbak pengen tak kowe detail. Kon nyebut iku lho cara saiki apa DPS lho? Nggih. Sherlock. Sherlock lagi Gusti. Wes Nabi Musa repot tenan. Nabi Musa nak ngawur iku jenenge manja. Nabi Musa pas Nabi Muhammad terbang ning Mi'raj nglangkai dekne nangis. Kenapa kok nangis? Citra Gusti cerita. Orang Bani Israel ngerasa ini nabi terbaik kok terus dilangkai. Ini apa itu lucu. Ngarepe pengiran iso mikir image barang ya. Aku ajane ya gelem ngaji mek kowe. Aku tapi kok Nabi Musa ya jatuh masale. Ora kok perkara jatuh namane rusak kitabe. Jatuh asli nek apa? Gara perkara dhewe yen rusak kan kitabe ku rusak. Cara kowe sok ben ucu-ucu kok urung kabar. Aku tadi Nabi Khidir. Kak saiki kulo alim di bangku. Kulo tetep ngaji. Tapi Nabi Khidir sopo? Kok ada berita ngene Nabi Khidir sopo yo tengane gak original. Iku biar tenan ta hoak ngono mboten sing nggawa berita ngono. Walhasil terus ketemu Jennifer. Ketemu. Anta Musa Nabi Bani Israel. Ya, kowe Musa. Ya. Kowe barah sing di Abdun Aswad sing dari pangeran donga mandi. Ya, dari modho pede deh ya. Warung donga ngawure ora karuan. Lha iki cerita ngawur wali. Mahada min fi'ali. Gak ono udan ndak perilaku engkau. Jenengan tes toke udan nganti ora ono udan deh. Dongane ngawure ngawur banget terus ngawur. Memang jenengan ketekan stok udan sih. Paham Musa sifat sih. Musa apa dijuwoto sih? Kan wali syariat atau nabi syariat. Pangeran, ojo sa. Innahu yudkhikuni fil yaumi salasa marrat. Aku seneng mbek ngawur iku seneng. Iki sing iso guyon aku iku. Terus kalau alasan engkau karena mereka maksiat itu maksiatuhum kan la tadurru. Kaujinan pangeran si maksiat kan gak ngefek.
Wong barang ra ngefek kok jenengan pertimbangno ya. Langsung hujan. Repot kan. Lah wong-wong ngene-ngene iki karepe ku dojan. Modele iku ngene iki gayane pidato pakpo kaya para pangeran terus sawangane sing delok dekne iku mlebu swarga. Iku opo iku? Iku gayane gaya jagat wes. Boten iki cerita-cerita niki tentang Gurmat. Nggih kula waca ngene iki sing teng kene ikhya. Donga-donga ngawur sing dadi wali. Kowe niru ngawure apa niru waline? Wali ku tuh ora ana MC diluk lho. Lah gelem kowe. Beratan kan? Nanti mboten niki cerita mawon kersane jenengan ngerti model wong para pangeran tapi di Ihya dilebokno ning Kitabul Mahabbah Wasyauqi wal Unsi. Jadi orang-orang yang hubungannya mek pangeran niku wis ya hubungannya ku nyaman terus. Nabi Musa tak kok ngene Mas Safi, ini teng kitab kula, sampeyan rasa golek ning kitabmu ora. Pokoke meloke ning partai Kitabul Mahabbah. Bareng dungane wis mandi. Ya, dungane wis mandi, terus dari Nabi Musa. Faraja abar fastaqbalahu Musa. Kaifa ra'aita khina khasam tarabbi kaifa ansofa. Ndonga kok terus nantang punya khasam iku tukaran. Pangeran bocah tukaran masuk. Khasam iku ora mesti. Faham Musa biha bejotasi. Terus ini. Khalaqtar rahmah wa amarta bil aksi maknane welas. Amturina annaka mumtani am takhsal fauta fatajila bil ukubah. Yang mengajarkan kasih sayang kan engkau. Sehingga ajaran Nabi jenengan ini maunya apa? Ajaran repot. Rusak karena. Lah toh gaya ning ngono Mas pidato sing gaya sing seneng aku wis warga. Apa yo? Warga wae. Oh, hasud aku. Iso wae pangeran suga ya iso wae. Hasud iso wae. Ya. Tak terus surat. Jadi jengban kalau ngaji bulan Agustus very relax. Mereka mau sing kepengen ra teko ya malah alhamdulillah nek menawa ning omah nyapu sing ben teko angin dari bojo ya oleh pancen apa irtikabu afid dararan. Saya apapun itu kalau ketemu pangeran ada siri lah cara ketemu kula pun sinau piyambak nate sinau model ngawur tahu model apa ya tahu terus sinau masal ini kayak mulang mau paut itu ya tahu alhamdulillah tahu kabeh no sinau model wong alim tak takriri terus antar kitab itu tahu kabeh lah kalau sinau jalan. Model ngawur itu tak ajarno kowe, tapi ngawur sangka mahabbah no, ngawur sangka mahabbah. Apik dengan bareng. Ini apa-apaan? Yang ngajari supaya sayang sama hamba-hambamu itu kan ya engkau. Kok terus begini? Kaifa ra'aitana. Nabi Musa katanya, maksudku piye khina khosum tarabbi. Nabi Musa ya apa nadaran pangeran Robbi ora Robbaka dene ngerti. Iku pangeranku kok tukari ku piye. Nabi lagi lucu. Ya mesti cara bareng ya pangeranku bareng iku. Tapi Musa suwayang mbek pangeran. Iku pangeranku kok mbok tukari ku piye. Kosong tak. Aduh. Ya tenang itu bareng jadab kan tenang. Jadab ora duwe kan kowe barang iku. Jadab yo ora perlu jawab, dene kan gak perlu pencitraan. Nah jawab, kenapa kowe pidato iki siar? Gak jadab berarti hitung-hitungan niku ono. Angger iso jelasno berarti ono. Iya niku. Oh, hasud yo hasud temen-temen. Ya enggak tak warai donga terakhir mengke dongane burda diwaca Kangkang. Wis kemeneng ae ora samune amin so yakin. Model bareng yakin. Amines ning ati. Pendapat kamu doa bil Korea. Kiamat iku diarani Korea kelan barang sing menghentakkan ati, ayil kiamat. Ya ana hakron sak temne kiamat takro iku
menghentakkan ngagetno apa kiamat al-quluba ing ati bi ahwaliha kelawan pira-pira praharane kiamat. Pamasana muda amentah samud ku fauzi ku moko den rusak sapa samud bitauhiyati kelawan angin sing liwati batas. Manane bisa hati lan pembengokan al-mujawizati kang liwati lil haddi maring batas. Banget dasate fisita dalam dasate. Wa ama ajunana pun te kaum ad fauzi ku mongko iku dirusak sapa kaum ad dirihin kelawan angin sor-sorin kang banget suarane. Kan suara yang dahsyat itu juga ngeri. Mulane kakak kados sound system sing nemen kan kaca saged napa pecah kan. Resiko. Cara wong sing wis duwantungan utange wakeh kena sound system kaget kan. Langsung iso berangkat ning akhirat. Birihin lan angin sor-sorin kang banget bandere. Jadi disauti tegese banget bandere. Ati-aten tor tegese kang liwati batas. Kawiyaten tegese kang kuat sadine. Mengke kata ata tu utuhan kan sami liwati napa? Batas. Sajidaten sebat nget ala adin ngatasi at ma kuatim sertane kuatiat wasiddatihim lan ya tegese kuatiat. Sakhara ngatur sapa wa taala ha ing rih. Arsalat sing lepas sapa ing rebil kohri lan meksa mereka alaihi ngatasi kaum ad tab alayalen ing 7 dina wa samani atayamin lan 8 hari. Ing 7 wengi lan 8 hari. Awaluha te kawitane ikilah ayam samani kawitane 10 layali wa samani atayam min subhi yaumil arbi'a sanging subuh dina Rebo li samanen maring tanggal. Walu bagina kang tetep saman min Syawal. Nek wong Jawa luwih wedi Rebo apa? Pungkasan ya. Sapar ya. Wong Jawa wedine sapar. Padahal Syawal ya medeni li samanen bagina min Syawal. Mulane Rebo itu kan mitos Rebo sak akeh. Syawal dari masalah, terus sapar masalah. Lah mulane digo ngaji bener masalah no. Nah ya. Dadi angine ben melok napa? Wa kana lan ana apa iki la ayam iku ayam wae sabalayan sama ayam fi ajuzi syita ing dalam akhirnya musim hujan. Kusuman kang terus menerus atau kali terus menerus mutatabiatin. Kang terus menerus. Subya den serupa ana apa rih ditatabu fi'lil hasimi kelawan oleh apa terus meneruse wong sing tukang cantuk bekam ya. PIA jadil kaya ing dalem baleni bekam arada ing atas penyakit karotan siji tempo badhe kaya wong sing bingung nyaur utang amen dibekam ae entek bekame bingunge ora perkara darah kotor perkara tagihan apa malah bekame dibolan baleni maksude sing ngelu darah kotor kena dibekam lah sing ngelu-ngelu error ngene iki ya urusane utang kok diberki sak miliar tuh lagi marah. Kira tuh kan tak oleh ngayal di duit. Aduh. Ya lengi-lengi pokoknya bado niki terus mengke kula Mas Ikhya terus mau kitab Sayyid Muhammad mengke kangkang maca tasih asyir tawassul Shahibul Burdan. Kulo mergo percaya tenan Sayyid Muhammad. Teng daleme Sayyid Muhammad teng dalem sarang teng dalem niku mesti wonten nazaman-nazaman apa Burdan no? Ya wow hikmah ini memang kalau ngelem Nabi itu ke atas semua kitab itu ngelem Nabi. Tapi Burdan itu benten. Ya kanggo sing roh sih cuma tak rohno. Hatta yang hasimah singgo mandek apa dak. Nah kiye kuno maknane apa Mas? Penyakit sing wis leren yo mampet yo, mampet apa ikilah tidak. Fatara mongko ningali sira alqaum ing kaum fiha ing dalam ikilah sabata ayam atau fiha fi yus fi qaryatihim atau fi sabata ayam surah hale terkapar kabeh matrusina tegese kebuak kabeh halikina terus rusak kabeh halikina rusak kabeh kaandam kaya jenenge kabeh ajazunakhlin iku pira-pira batang kurma usulinakhlin khawiyatin kang jatuh. So, mereka itu tubuhnya besar sehingga seperti batang apa? Kurma. Anak kowe kaya kowe totok ono cilik. Sakitaten tegese gugur warikoten terkosong. Fal taro ya mongko ana ta ning ali sira lagu maring kabeh bagiaten saking sisa itu tersisakan. Lafat bagiaten sifatun sifatun nafsin itu dadi sifatun nafsin. Bahwa sifatun nafsin ya oleh sifatun nafsin muqaddaratin kang den kira-kira. Mesti bagia itu kan sifat, berarti ana mau supaya nafsin sing mahdhuf napa sing mahdhuf sifatun nafsin muqaddaratin. Awit tak utawane tetau limubalaghah bakin. Apa ana sing ijek urip? La jawab ora. Pun nggih kula waosaken ikhya niki njeng ben diterangno aja. Gini karena sudah khatam kula suwun niate ditata. Kowe pokoke ngaji Quran atau ngaji tafsir niati otak kita, pikiran kita pernah sibuk, pernah apa sering
Sering sibuk melihat hal-hal yang buatan penting. Iku nak cara burda iku kafarah iku wau. Qadam tuhu bimadihin astaqilu bihi dzunuba umrim madha bisyiri. Jadi sekarang saya ngelem Nabi, ngelem Quran, nggo ngimbangi aku tahu ngalem barang sing ora-ora penting. Lah baru kaya ngaji kan kowe tafakkur hal sing napa? Penting. Jadi niati ngajiku kafaratul dzunub. Ora usah tak tambah al-kabair, soalnya sajane iso ditambahi ngono. Nek kula waca nggih, mengko sampean ngerti sinkrone ulama riyen cara donga mbek pangeran do manja, ora kaya dongane saiki ruwibet ora karuan. Niki teng Ihya riyen ya. Niki cerita teng Ihya, teng kitab kula derek Kitabul Khaufi war Ruja. Nah ning kitab menawa Kitabul Khairon no. Bilha no. Wa hukiya namal Abbas bin Surais, padahal ini kodi terkenal. Abdul Abbas bin Surais ini kodi terkenal. Ro'a fi marodi mauti. Dia kan kodi Surais itu terkenal. Terus terkenal sekali ini dunia fikih. Wa idzan al-Jabbar subhanahu wa ta'ala yakuni tenggene Ihya. Ainal ulama qal fajau. Jadi Allah pas duka itu kiai-kiai ning di ulama ning ndi. Tumaqala madza amiltum fi ma alimtum. Kowe jare ulama macamu kitab tak boto-boto. Sing mbok lakoni apa? Terus fakulna ya Rabbi qassarna wa asana. Kita ini tidak yang terbaik. Kita sering pepeko, kita ini sering ceroboh. Qal fa'ada su'ala. Allah baleni. Kita pun sak foto-foto kelakuan nembe. Qassarna wa asana. Waduh Gusti, tidak semuanya bisa. Misalnya kayak masalah ghudul basar, misalnya toha kan ora adol agama kan ya berat. Randolo MC berat ya. Terus rantuk sangu blas. Berat. Kan akeh sing berat Mas tetep. Loh, satu. Jadi semua aturannya Allah itu dekne jape qasarna wa sana. Terus Allah mengulang, fa'ada as-su'ala ka'na ulam yardo bil jawab. Allah baleni nah, bi, kelakuan bi, kitab sak menake. Wa arada jawaban ghairahu. Terus akhirnya sing menang sing ngawur, Mas. Sing menang iku sing ngawur. Fakultu barang ngono kan ulama kabeh do muni wah kita ndak yang terbaik, kita ini masih apa sembrono, kita masih kacau, masih ndak baik. Fakultu terus iki sing nekat iki Abdul Abbas bin Surais. Ama ana falisa fi sahifati asyirku wa qad wa'ata taghfira maduna. Kula Gusti pokoke ora musyrik. Duh kok nate delok MC pokoke kula mboten musyrik. Jare jenengan asal gak musyrik swarga. Terus ternyata saya pengiran, ha iki bener. Fakola idhabu bihi fakot gofartu lakum. Berarti kadang, saya maksudnya cerita. Kadang nekat itu yo penting. Orang kita apa maksudnya? Ah niki donga teng kitab Abwaabul Farad sing dikarang Said Muhammad, beliau ngutip dongane Said Ali Zainal Abidin. Ketika beliau cerita orang-orang baik sing top-top no, sing ora tau adol agama, ora tau adol MC, pokoke sing apian apa? Ceritane biyen ya. Ini dengan Sayyid Ali Zainal Abidin. Dereke teng doa yaumi Arafah, napa doa yaumi Arafah. Ah niki. Dongane ngeten, unik dongane. Beliau kan muji-muji wong sing ahli ibadah, sing qiyamul lail, sing siyamun nahar, pokoke muji wong apik-apik. Wala taruddani sifran mimma yang qalu bil muta'abbiduna laka min ibadi. Jangan karena saya tidak sebaik mereka kemudian engkau tidak memberi saya. Ini ceritanya dongane Sayyid Ali Zain. Fa inni wa illam uqaddim ma qaddamuhu minas sholihat faqad qaddamtu tauhidak wa nafyal adat wal andat wal asbah angka. Lalu kula pun teng mulang tauhid penting. Saya mungkin gak sering dalail, gak tahu tahajud, gak tahu witir. Tapi kula nak mulang tauhid Gusti serono wae. Pokoke jenengan tok wae ulasari kalah. Dadi dengan itu saya ini cerita saya Zainal Abidin. Nggih cerita dongane bener cerita. Fa inni wa illam uqaddim ma qaddamuhu minas sholihat. Saya memang tidak sebaik mereka. Ini tawadhu'e beliau. Tapi saya di hidupan saya yang saya kampanyakan adalah tauhidaka wa nafyal adat wal andat wal asbah. Dalam hidup saya ini mati-matian Gusti supaya engkau tidak disaingi siapapun lah dari kalah.
Lalu kalau kepengen ya, soal hubungan mbek pangeran sementing mulang tauhid. Guru-guru makin penting mulang. Ora oleh ana adat, iku jenenge mustahil akli. Wajib Allah wahdahu la syarika. Wes sing tahlil ben maca kulhu, piye iku simbol tauhid. La ilaha illallah bulan balen iku simbol tauhid. Wes hati kowe merge la orderan lah. Piye malaikat ning dhuwur weh kalimat tauhid. Malaikat ora ana malaikat. Weh iku golek opo ora. Malaikat ora dilatih untuk itu. Ora dilatih. Ya jadi kalau doa ini sering kalau waos. Jadi makanya saya ngajar tauhid itu paling senang karena ketika kita tidak bisa apa-apa, fa inni wa illam uqaddim ma qaddamuhu minas sholihat faqad qaddamtu tauhidaka wa nahyal addad wal andad wal asbah. Lan kula sering damel figura, damel tulisan awal juz 20 Mas Afiq sering tak tulis. Amman khalaqas samawati wal arda wa anzalakum minas sama'i ma anfa ambas nabi hasaiko data basta. Terus ailahum wa satrus malakum ma antum bitu napa sajaroha ilahum niku kula tulis terus karena dengan cerita reputasi Allah yang bikin langit bumi yang bikin lautan enggak mungkin Allah tersaingi. Mane kula nate munajat teng pangeran paling aman nglatih tauhid itu ndelok reputasine pangeran awal juz 20 ya 20 ya aman ana te wong khalaqas samawati wal arda wa anzalakum minas sama'i ma'an sampai satrus fa ambat nabi hadaika dada malakum antam itu napa sajar satruse ailahum terus Allah cerita aman ja'alal arda qarara wa ja'ala khilalah adhar terus dengan begitu kan kelihatan kita sajane ya saya tapi tak bacano kita kan wajar mengajarkan Allah itu pencipta langit bumi, Allah yang bikin lautan sehingga srengenge ora mungkin tersaingi. Ayo. Yang disembah mereka kan enggak mungkin pencipta langit bumi. Awal tidak syirik adalah karena Allah enggak mungkin tersaingi. Makanya Allah terus duka balhum qaumu ya'dilun. Dasar kafir, wong karuan reputasi ku ngono dipadak. Padahal ya'dilun to mriku maknane dimuadalahkan, no? Nah baru kayak kula mulang tauhid, kami kita itu. Yes, bahasa-bahasa awur-awuran. Sajane ya saya tapi anggap. Jadi cara saya tali Zainal Abidin sementing faqah qaddam tu tauhidaka wa nafyal addad wal antad. Sementing urip kula niku kowe liyane jenengan Gusti wis ora usah dadi pangeran, pokoke jenengan lah. Coba Rasulullah ketika marai kita, makanya ndonga dikurangi itu, ya tetap ndonga tapi dikurangi gitu. Ben pangeranku lemsik to. Ketika wong tawaf iku ndonga to, asli redaksine labbaik Allahumma labbaik, labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika la labbaik. Tiga orang itu punya seneng ning pangeran, maklumatkan ke seluruh dunia bahwa itu la syarika la innal hamda wan ni'mata wal mulka laka. La syarika lahu kita maklumatkan. Ora Gusti dana kula balekno. Uteke. Lho aku kok bagian roke patit pinggir multazam sewaduk. Oh maksude iku pas muji ra fase bareng donga iku. Pas muji ku ambek angop sampe alhamdulillah ya. Tek elek ngono. Mboten iki cerita, maksudnya cerita wong apik-apik iki cerita wong apik. Ya Allah. Jadi mulai ning mikot, mulai apa mesti warane Nabi labbaik Allahumma labbaik. Bahkan sebagian riwayat itu nek Imam Syafi'i riwayat wasyarru laisa ila. Keburukan tidak mungkin menimpa engkau ya Allah. Dungane Imam Syafi'i ketika habis salat, ana bika wa ilaika. Saya ini hidup karena engkau ya Allah. Nah Imam naik Sayyidina Umar malah seru meneh. Wa bika khamsu. Kulo tukarane duwe jenengan. Mantap ya. Wa bika khasamtu. Ora. Iku Sayyidina Umar kan tukarane asli demi agama. Seguri-guri wah. Jadi sebetulnya doa itu tidak dapat porsi besar di semua bentuk nopo ibadah. Jadi misalnya sholat ya, Allahu Akbar muji pangeran. Tambahi donga kita kabir, walhamdulillah katsira, kabeh muji pangeran. Bismillah muji, Fatihah muji, sebetulnya mesti banyak.
Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la muji, rabbana lakal hamdu muji. Tapi kita ini gara-gara pakaian donga terus pangeran koyo tertuntut. Kula iku. Lho kula sering. Ora wong nantang, maksudnya nantang. Kula tak donga ning multazam. Buktekno nak donga iki, Mas. Kita teman dia aku ora usah donga. Sebab apa? Ya aku seneng ae pangeran. Seneng ae. Kak kober nuntut tuh ora kober. Barang mandi kula kandia di komputer kok nak ramah komputer. Kandanamu kok angel bener-bener. Karena kita butuh kepastian apa tauhid. Ya itu kita lah tuh. Bahkan ketika kita ndonga pun bentuk ekspresi apa tauhid. Jadi fadu'a wa bihali syahidun li bistiqori. Bahkan kita ndonga sebagai bentuk bahwa kita ini butuh Allah. Orang mentaklekkan cinta kita berdasar mustajab atau tidak mustajab. Ini cerita wong apik, ini cerita wong waras. Ya saiki ana tapi ra kowe. Nah ini kan cerita. Ya kalau cerita, ini cerita betapa mboten iki Mas Lindunga tetap tuh. Cuma porsinya tuh banyak madeh. Kalau porsinya ya ini kitabnya Sayyid Muhammad, ikutnya di Du'au Arafah. Dan yang beliau ceritakan adalah cerita doanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Kurang tope itu. Banget tope. Raden mau top banget tope. Ini donga pertama ya. Allahumma hada yaumu Arafah. Yaumun sarraftahu wa karramtahu. Muji pengenan. Manan tafi bi afwi wa ajzal tafi atiyatak wa tafaddalta fi ala ibadi. Wa ana abdukal ladzi an'amta alaihi qabla khalqikallah wa ba'da khalqika. Itu aku kabeh bentuk pengakuan. Ini hari yang kau hormati, hari di mana engkau memberikan pengampunan, hari di mana engkau baik sama semua hambamu. Dan saya adalah hambamu yang engkau kasihan sama saya, qabla khalqillah. Sedurunge kula jenengan gawe mun jenengan sakake kula, wa ba'da khalqika iya. Mumpun terus wa ana dabenatika saghiran dalilan khadian khosyian khaifan. Nah terus, ya semuanya terus. Nah, pertama hubungan yang dipakai beliau hubungan dengan Allah Ta'ala ini, saya adalah orang yang memastikan bertauhid. Saya adalah orang yang memastikan bertauhid. Nah, saat ini masalah. Orang-orang itu tauhid itu untuk masalah. Orang sinau mustahil akli. Padahal syirik itu kan mustahil akli. Coba nabi-nabi dulu kalau disuruh syirik oleh kaumnya. Tadu'unani li akfura billah wa usyrika bih. Ma laysa li bi ilmun. Gak ilmiah blas. Menestarakan selain Allah dengan Allah itu gak ilmiah blas. Lah saiki wong ora seneng ilmu. Dosa ben sapa, donga ki amul ben. Kula pribadi wis gak cocok. Tapi kowe aja melok-melok ra cocok, kowe kaya apa? Kula aku nak bab iki kula tenan pancen kula tenan. Lho kan jelas pangeran ya. Nabi-nabi kalau diajak syirik oleh kaumnya, tentu kaumnya zaman dhisik berdua. Tad'unani li akfura billah wa usyrika bi. Redaksi nama mali sali bi ilmun. Berarti yang diutamakan juga ilmiah blas. Mong ghairu wa sing do kok distarakno mbek Allah blas gak ilmiah. Nuku tulis betapa Allah senenge mbek wong alim. Lah saiki wong alim niku makome asbab do golek-golek. Mbek pejabat wedi, mbek sugih wedi. Masyaallah. Innalillah sajane niku. Tapi bener apa-apa pangeran sugih. Aku wis aduh, ora kena diceritakan. Jadi tad'unani li akfura billah wa mali salibi ilmu ku gak ilmiah blas. Sing ilmiah ya fa'lam annahu la ilaha illallah ono kaitane. Jadi yang terkait dengan tauhid pasti Allah pakai kata ilmu. Saiki wong ora pati seneng ilmu. Repot. Mergo emang wong pidato Mas, sampai mulang ngaji ku juga wong pidato. Umume. Mulane kudu ana koyo kula nggo contoh. Nak gak keok-keok. Napa umume. Maksudnya ngene Mas, sekali sing nekune ilmu kok keok kabeh bar ngono. Lan kudu ana sing nekat ketok kula. Nekune ilmu tapi ya tetep dimulyakno pengen. Asli maksudnya. Asli ambek murab. Kulo niku Mas jujur ya, belum ada ayat yang mudah ya, untuk diterangkan ke orang awam kaya awal di 20. Kan kalian nerangno urut ya Mansur. Aman khalaqas samawati wal ardh. Mosok sing gawe langit bumi mbok padakno sing ora
gawe lautan ngene-ngene. Terus pengenan takoke ge datar ailahum mosok zat sing reputasinya bikin langit bumi terus mbok setarakan wong sing ngerti-ngerti lahire wis ning bumi terus pahpoh koyo Firaun, plang-plang koyo Namrud. Bocah Ita itu ra melok ge bumi Ita itu kan ya terus lucu to. Kayak wong kulaan ilmu koyo sing ahli swarga ngono. Lah wong retail kulaane kok pahpoh. Ita itu. Kasut ya kasut rasa beda ini. Enggak marah boy. Pancen Mas, wong ngene iki atok mapan, marah malah cangkeme. Pokoke eleng aku. Eleng-eleng gawe bangun. Melarat tuh ora haram, Mbak. Mari haram tuh uring-uringan. Budret kan. Maaf ada. Bapak harusnya pun ini. Dan itu diulang berapa kali Mas yang awal aman-aman ya Mansur di awal. Tuhan lu masa, Tuhan lu nggak sinau, nggak tak apa lo, tak tuh. Saya itu sudah lupa berapa kali saya nulis ayat awal juz. Karena kita anggap pelatihan terbaik. Pasti pelatihan terbaik, Allah realistis. Misalnya gini lah, presiden pada no RT ora pantes. Kok iki pangeran pada no makhluk, terus Allah cerita real. Aku sing gawe langit bumi, sing ngatur lautan, sing ngatur ngene terus ailahum Allah. Siap banget tuh si ailahum Allah berkali-kali. Terus Allah terakhir ya cek fair. Sing mulai awal amma yasaul khalqa semua terus terakhir kul hatu burhanakum. Wes anak aja pangeran gak aku, di terus mbok anggap pangeran. Rene lo, munggah-munggah gawe langit kene lo. Tangong-tangong Jibril, tamung Karnakir, nara dipites Israel. Pangeran ya bekul hatu burhanakum wes. Kayak apa fairnya Allah? Mulanya aku termasuk kagum Said Muhammad ketika nulis kitab Mafahim. Di awal-awal kan tidak ada dat dan demokrasi Allah. Ketika orang diberi hak debat, bahkan dikei hak kulhatu burhanakum. Nah, sekarang itu kita punya masalah dengan ilmu. Mengancam kualat kayak mengancam ini. Lah sesuk Quran ngono tok, gak anut Allah kualat ngono. Allah ngelatih kita ini ilmiah. Amman khalaqas samawati, amman kada wa kada. Ya jadi kalau niki semuanya masih bentuk penghormatan kula teng Fatihah, nggih. Penghormatan kula teng Fatihah sebagai akhir karanganipun Jalaluddin apa? Jadi sebetulnya beliau itu ngarang itu sampai Anas nganggep selesai. Makanya beliau nganggep Fatihah itu andis susah nih, kata beliau cerita ning muridé, aku apa mulai andis susah. Istilah beliau itu asli. Kalau kan gak ada kitab banyak tentang analisis itu. Terus ketika mulai Fatihah sampai selesai, beliau kabundut. Akhirnya Mbak Murid ditambahi wasallallahu sebenarnya itu udah bikinan beliau. Karena beliau ingin sampai selesai. Makanya di komentator niku dia masih kitab. Nah ini ya kalau wacaman, rungono wong kowe ora. Ini masih orisinil karangannya Jalaluddin Al-Mahalli. Nah, terus di Fatihah itu kan ada wa alam bisawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wasallim atau wasallama tasliman katsira. Nah, ini ketika mulai ngendikan gitu, wa alam bisawab hadil ibarah min wat'i talamizatil mahalli. Lima arota anau qad syara'a fit tafsir disil awal fakammala al-Fatihah wartahala ila radwanillah. Fayaqutu ayatnya bi ibaratin tus'iru bil intiha. Jadi walhasil jadi beliau sempat cerita nak nyebut kafi sampai Anas itu anisul awal. Bagi beliau lah maksudnya. Terus mulai Fatihah beliau nganggap itu anis susahnya. Bagi beliau, saya ulang lagi bagi beliau. Tapi bagi kita karena kulino Baqarah sing Baqarah berikutnya itu jenis anisul awal. Sing kafi mengguri. Nah, padahal gak ngono ceritanya karangannya gak ngono. Mau cari lagi rasa iki ya wes. Jadi, nah Imam Mahali kenapa bikin pola itu karena nganggep kafi mengguri itu makiyah, no? Nah, makiyah kan berarti lebih dulu turunnya. Lah Baqarah ke sana trennya kan Madaniyah. Teori umumnya gitu. Aku yang guri-guri ini pokoknya ngaji gerudak-geruduk, pokoknya roh Quran ya urut. Wes engko nempel sithik go pidato. Sawangane wis ahli apa? Jannah ya wes entuk macam-macam wes. Aku muni macam-macam iso dadi amplop ya. Kasut kok ngono wis.
Ya jadi jelas ya napa? Ya tapi apapun itu kalau pesen ya. Jadi kalau ngecek tentang Ihya tentang kitab Sayyid Muhammad yang menukil dawuh sinten Sayyid Ali Zainal Abidin. Hubungan kita dengan Allah sementing kan nafsul apa? Adat. Buktinya di semua ritual haji mesti labbaik Allahumma labbaik la syarika lak. Itu diulang-ulang. Coba kalau itu dimaklumatkan oleh orang-orang yang haji atau umroh. Sudah dimaklumatkan, diterangkan secara jiroyah oleh wong alim-alim. Kayak kita gitu. Aku senamuni saya itu kayak kita. Kita. Terus koyo opo enake wong Islam lho, nyenengno lah. Ana jiroyah, ana riwayat. Terus diurip-urip mbek syiar. Wah. Ayo. Oleh balik bisa lewat. Tapi pakeme tetep sing nerangno ning Madin apa? Wajib akli. Jaiz mustahil sik latihan. Latihane wis. Mbos pokoke wajib akli. Akli jaiz. Ya niki terakhir kula waca. Nggih dadi dawuh Sayyid Ali Zainal Abidin, fa inni wa illam uqaddim ma qaddamuhu ketika beliau cerita orang-orang soleh yang luar biasa ibadahnya. Kata Sayyid Zainal Abidin, saya meskipun tidak seperti mereka dan tidak sangu seperti mereka, tapi saya pastikan fakot kodam tu tauhid. Tak urip-urip kula niku bertauhid. Itu kayak apa kalau itu riwayatan wajiroyatan, wawirdan, wazdikron, semua macam semua sarana kita pakai tauhid gitu. Nafyal adat. Ya soal ini gitu melok burda sih menengah paham boras pokoknya sementing. Nah di burda itu ada kata yang saya senangi di akhir-akhir. Beliau mengistilahkan itu waltu bi abdika fiddaro ini innalahu sobron mata datul ahwal yan hazimi. Ya Allah, belasi kami, kita ini punya sabar, nek diuji nggih tuntas. Oh, nggih waroi masane ini sana ora ketemu ya. Jadi asabruan ini saya mergo ora ketemu. Ya iku bursa iku apik. Kowe ora korupsi mergo ora jabat, cara kejabat ya. Jadi redaksi apik. Waltu bi abdika. Fidaro ini innalahu sobron. Kita ini punya sabar Gusti Abdun tapi mata tadul ahwal. Tapi kalau kena itu yang hasil bawa tuh. Jadi kowe ingkifah ku ane nisa mergo ana sing ngerayu ya. Apa oleh iku kelebihane bertahun. Jujure lho maksudnya. Tapi ku makili kowe ra makili sak sempur. Jadi waltuf bi abdika fidaro ini innal. Nah, kebaikan kedua ketika beliau sadar ndak orang bersih-bersih amat. Kalau mau baca sholawat itu saya wa'dan itu tolong Gusti apapun bentuk saya, apapun status saya yang seperti ini, tetap tolong kasih izin saya tetap memberi sholawat kepada Nabi-Mu. Itu kan sopan, Pak. Wa'dan apa? Wa'dan cara Jawa berilah izin. Jadi rumangsa nyongko gak layak. Ya kok ngene-ngene nanggo agama, wa'dan ya Allah. Saya harus bawa agama ini untuk menghidupi. Wah. Jadi apa yang bertayu? Mohon berkenan. Ya itu wa'dan kalimatnya itu. Wa'dan disukfi sholatin min kada imatin. Lah saiki wong wis ra ngono, plong koyo berak yo. Jadi maca selawat lagi butuh pamit wa'dan. Top. Ya eling-eling ya pokoke esuk ngaji aku wis ora tertekan. Kowe teko ya karemu ora karemu. Terus pokoke kula niku free temen, tapi kula tetep berusaha istiqomah. Tapi ora krana kowe, yakin. Mau wedi kula niku jujur. Nak kula ora maca terus diwaca ora jelas-jelas. Ora suudzon, so yakin. Piye Imam Suyuti ra tangine Imam Khalid ngamuk-ngamuk piye. Sudah mau orang kue aku. Jadi kok nemen-temen. Juga syarat tahu khatam kok ngaji ini saulan bisa, kok suwe setahun kok bisa. Suwe ning swarga. Tapi kene swarga ora gelem. Wis kados babon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di channel ini. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan pada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Telah kita simak bersama kajian Gus Baha Kiai Haji Ahmad Bauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Wal taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.